kondang monyor-monyor pendito tadi pun jangganing negara ngestino pendito kalau kengrat kathah siswanipun ing manjing dados cantrik wonten ing suku limo ning bareng lulus ya bosok-bosok doan mboten wonten ingkang dadi siji-siji ya pancen tak sengaja pancen urang aku ki pulangan sing elek dadi ora perlu kowe nyacat karo aku wong sing jeneng nyacat karo wong liya ki pegawean sing paling gampang tak kandhani ning kowe ora ngrasake dadi pegawean Durna lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo pegawean Durna kula menika mboten nyacat namun kula menika ngaturaken kondang panjenengan mila sampun ngantos panjenengan menika ngalaken dodo gleleng pacake gembelo sirahe kondange begawan Durna lan tiang-tiang negari Astina menika wonten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek elek ya men ora usah dadak urusi perkara elek karo apik iki rusake dhewe-dhewe nek wong mikir kepengin dadi wong apik ya apik o tumindakmu aku ora dadi wong elek ya wis elek o ora usah dadak ngurusi karo aku ora ngurusi karo kowe kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe wis rampung. Oh, daya kok gawe masalah. Belkan mamas mas murubing langit sidem hawi kena madu silat merimbang jagat karono sirang dondo kausi saning bisono sono sinabung ramlo besto master tantun lambain dudo jenantur tutur katilo tulo tulat merilat deng balat dio winar si tongo pomo kramis koro karono dio tim yang jaman burwo binar ditameng lalo tomang ketuk kapasana ninggu bito dan menenggeng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng goto sebebiar demadining wayang purwo berakan yang kondoli narik runtuting boso dengan kuno ngemusu roso yang naraso ya karaos mulat sariro hang roso mani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco jarweh musrinakop caing calur beje wis gemelar jroning pagliran ya iku sejatine amriksane pagelaran ringgit purwa surya candra darung yang kartika pinurba kodrating kawasa sari ratri angin dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemandi teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram gunggul japating kerembya dadya padhange ngutu-ngutu walang atoga buron monom yang buron toyo dadya branaan tanpa wijalan padhang trawangan nari sanggwang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat wetan dumungup-mungup mungging hangrane bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu semono sanggwang arka katur semeblak kenan kiring abangnya semujenar kabar bahan nari sanggiwang basonto tanem tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kenemelan gendanu
kasiran Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega. Tanpa tawis dangu selain kawula dasih den warsa ngupaya buga garap Tegal Sawai anglur slur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawenehana pirembagan Samarawangi. Sang warga saya dangu saya inggil katos naris gagal puskaton melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuung parandene datan ing ngadani kekuning praja ing astina ya ing gajahuya ya ing liman benawi ya ing kuru janggala ngupaya garis satus tananto kali sewitan jangkep ketiga kula menegur ngastina dumadi saking kula kula bebanjaran sing asapan tu ya benawi tinampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut pegading paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakring wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susuing peksilawit miang sarang burung wonten ugi pasisiran tresasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanunduhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwiro-wiro ning lopo pratandha bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengan hangerang sang langit linggak-linggok lampahing teling mijil saking sendang-sendang wening tertani ilini pinoro poro wani tinampi waduk bentung-bentung kinaryo kalani sawah nyang pategalane noro kismo wekel panglaing petangan bebasan tan ono bumi sateng kangkang solo sadya tinanduran tanang tuwo kang ora kapitandya Bathari Sri hagelaning pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinanggo pertiwi patekane nunggu kula ijeng ngrembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanpa ciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngaraja kaya diteken sang sang rembuka lamun jang agrar ing panggonan lamun mansi serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datang wacarane kandhang nganggo pinancing palang labuh tepi saking tindak Durjana Cudi samya sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa iki negari Ngastina wonung bumi panging gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun tratu merah sadya dadi regoro kaning lingkungan langkung-langkung lamu to pinaliti dalma sampun sampun sing sengemen sepen saking tindak sangsul sinangsaya tebih wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jatining sijiban ingin pilih ditemah wujud manunggaling cipto rasa karsa hamba barakarya kini berasal kini garing asli oleh kusum lelah dengan cik marang jaman pencono panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto totok tulah harjo dasar negara gedio buri padang jagati dur kubusi tur tado kuncarani turto kasus reng monco projo lah sinten wau ingin ngasih topi sarang ngadil projo ingin astino menang nocap lo dosa namaning sang noto dosaraning 10 nama mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Dastratmaja ya Sangtri Pamangsah ya Sang Kurawendra ya Sang Kurupati nata lamun ing gunung ngabotan ngadhatan jalma luhur dataran kula ngliyandhapan asoring sesami yen to ginungya wiranjaga luhur keprabon sadalu mangke tara pedhote pinunggal kang kawicarita Risa Jawa Sanata Paramesti Nggih Natruta Lenggah Dambar Kang Pinali Piting Encana Pinatik Susuk Cerawarna Lemer Babut Permadani Jinebaran Sari Sari Kongas Ginanda Widoli Sajebat Kasturi Dina Sanggaring Prabyada Manggo Ketanggung Joko Paroro Ingeng Sami Ngamplu Pacaraning Keprabun Banyak Dalang Saunggaling Kacuas Dipanggo Kang Sanya Rukma Ginebutan Lari Manyura Karang Kiring Kongas Bataning Sanata Pindo Bayangan Blaba Dumugi Pangoraan Tembene Kang Pinali Ngosong Sipat Kamanungsane Panjal Sangguang Bathara Kuwira Diwani kesugihan nang ijo wantah binayang bayang sanggaring Hapsara Hapsari saking kasuwargan Pinjawan dur blabar sanggaring para manaka nawa punggawa liwat kawula nganti kaya samudra ngok ing daratan datang kantun anung-anung tumbuling praja ngamarta ingkang sampun kepareng ngerpepeh ngerpepeh pindha saka Mekarangan suku Janggut Kendodo Mabukuh Susilastawa menika tahanane sang Indya mantri muka pangsaning praja adhedhaleming palusa jenar Rekinopatih Haryo Sengkumi Yoharyo Suman Yotri Gantalpati
nonton sampun katingal kempong kulo jambulanen panandhi pinaco ngasta badal wakiling sang duminoto purun dina wasis maranata tata rakiting negari ngastina Arjuna pati hari sumpeni mengkeraken mujum pandhara purun ngastina adhedhal ning saka lima dah nyewang Durna begawan Durna mengkeraken senopati gegedhug tetanggulan kewu purun ngastina nalindra nganggo sangat dipati Basukarna pamungkas sing pasiban katentu satrum crita pinaraden Hari Kartomarma ingkang ndur babar sanggaring para naika samyu gantung pasisiran jejel riya arep tepet-tepet titik prasasat atau pandengkul dhateng kusala labet karo para sibuk ing alun-alun hambutek gendera runtek umbul-umbul keter hanten dalem kayah penting wong slabu kaya megar pinut samur barat ing mangsa rendhen tumbake ngrangep ya jati ngarepe mangsa ketiga Parandri sanata dening pangamet darep pangandikan. Nalika semanten dupi kapireng bendhe tengara munya mangungkung. Kajeng Nabi sanata ing astun arsa medhar pangandikan. Dadi ngangsep nyang abiyantara sangya para nayaka lan kunggawa. Kulang kulo jeling pangandika sanata ing astun Prabu Duryudana ing dereng kababaring lisan. Tuhan sembah nuringun kapur pori sang murbeng rat
Hyang Sukmana nang ati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Kuntoro paman paman Harya Sengkuni paman Mloso Jenar ayo ndadake gugup pengira si paman marira biji wonten kajengan manira paman Patih Harya Sengkuni kawula ana nggerana Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi ing abdi tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarung wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan wonten sabda pangandika maduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan cumadung dawuh nggih anak Prabu Ngastina paman basa jenar nggih kadiparan anggere si paman ingsun berdaya minangka dadi batal wakil ingsun manata tata rakiti negari Ngastina moro diake matur marang manira samendang aja nganti ning ngarempit paman Mloso Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Ngastina menawi paduka bangun bab tata rakiti raja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek seko kapiyak karo lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna utung sumangga kabandhem nonggir kawula nuknun anak Prabu Ngastina ndadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakno anggere si paman ngadhep ngarsane manira paman Mloso Jenar sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandang padha paduka anak Prabu Ngastina semban kula kula tampi dawuh sami-sami paman Mloso Jenar mboten langkung kasekjakno anggen jengan dikolenggah kawula nuknun sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi kepatihan nggih anak Prabu Ngastina bapa Mrembandurna sarawu jengandika bapa Mrembanding Sukalima kula ngaturaken karo harjan rawuh paduka wonten ing dhatur ya negari Ngastina bapa Mrembandurna bapa ing Sukalima oh astaka swala sira bertapa swala gimbal sumarante sumarante hawela hawela kawula nuning nggih tansah pinanging ing kawidadan niring sami kula suwanipun ing bapa ing Sukalima mangga widodane kula suwan kula. Namung panjenengan ing bapa ngaturaken pudya pangestawanipun ing bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana semban kula. Kula tampi akarya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula enggak bapa Mrembandurna. Kula naknan kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima wonten ing tatu ya negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih. Anak Prabu Duryudana Soho kakang Narpati ngawunggo sarawu paduka hingga ngerayi Ngastina ngaturaken karo harjan tedhak paduka kakang Narpati wonten ing dhatur negari Ngastina kakang Prabu Karna ngawunggo kawula nuwun yayi tansah pinanggih ing kawidadan miring sami kula suwanipun ing ngroko ing ngawunggo namung kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ing ngroko kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula ing Ngastina kakang Prabu Karna kula tampi akarya bumbung raos sing manah mugi amwahana kasantosaning lare batos kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing awangga dinten sak mangke mriku wonten Praja Ngastina Yai Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakno menawi ati ngadhep ngarsaning Bengagang Dimas Kartawarma Allah lho lho iku Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartawarma namun dirilan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkep ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana ndak tampa sira yai ngaturke bekti lawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang tampan nono lan mratakno mring kadhang ingsun krasa tukula kanggo melu anggantung sedaya dina samengku lan tatanan para kawula tunggulan ayoko aja ngantur ing padha saur manuk jeneng manira nuti ambah barake dikatining pasewakan merupi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi ing jimat Koko Prabu semban kula Koko Prabu Duryudana pengayoman kula ing Ngastina Dimas Kartawarma iya wangsul dhateng sanipun paman Mloso Jenar bapa Mrembandurna
Tuhan Kakang Prabu Karno ing Awangga. Nuning kengar anak Prabu wonten dawuh ing kados pundi? Kula wonten pengantika ing menapa, Nger? Wonten dawuh menapa, Yayi? Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi utawi ingkang putra tadah wadono. Dene dinten samangke kula wantun ngempalaken sangganing para sepuh wonten ing datul ya negari Ngastina. Monggo dinten samangke sanes dinten pasiwakan. Nanging kula wantun hambuyungi dhateng rawuhipun para sepuh mila pawon Bapa Duno. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadono. Marmoli kelenggan samangke badhe wonten Rembak. Ingat dia kula babaraken madaning pasiwakan. Namung boten lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina. Menawi dereng wonten wiyos ing pangandikanipun para sepuh kepareng wahang lubirna sing samudra pangaksami. Dhateng ing putra Ngastina ingkang wantun kumelan sangarawuhaken para prisepuh negari Ngastina. Paman Haryo Sengkuni. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Inggih namung paduka ing menang jenenge bur dhateng gesangipun ingkang bapa ing kepatihan. Mila sak mangke sampun ngantos ing wanci rina nadyaning wanci ratri kakersakaken kula katimbalan sowan namung babutan badhe suwala tansah ngestu padha dhateng dawuh paduka anak Prabu Ngastina ing mekaten nggir tebih saking kepatihan kula sajenar mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa enggal kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu wonten menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihan mongko benten kalan adat ingkang sampun menawi keparang kawet dari ngakatah kumpun kababarno kula nedya ngangrungaken jonggo nilingaken karno Mas Kuti Sabdo Tomo Paduka anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggih kadhi kula jangkah jangkau ing dalu prapta wonten ing datul negari Ngastina mboten wonten pengajapipun manah kejawi namung anampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina ing mekaten ganteng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika keparang kula ngantu-antu dhateng sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Wonten wigatos menapa? Keparang ambabaran ingkang sejati dhateng bapa ing saka lima. Kula nedya ngakonaken jangga nilingaken karna Mas Kuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Anak Prabu Duryudana nggih. Yayi. Wonten menapa dening paduka ngawontenaken masih makan ingkang benih kan adat ingkang sampun. Upami negari Ngastina menika linuruk ladu batang pinulih dadi ajaing rembon tumuntun lanturi paring dawuh. Nalindra pundi ingkang wonten badhe anjungking kawibawan paduka nanging menawi wonten Rembak sanesipun tumunten ngababarna mboten kitang sak mangke seklimah aturipun ing Raka ing Awangga dados cecolok obor penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina kula ngangrungaken jangga nengaken karna nedya Mas Tuti timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula Ngastina Yayi Prabu Duryudana kadang kula Yayi paman lho tenar wonten timbalan nggih wonten Banduna wonten dawuh hastunipun rumah slingsem menawi kula nedhi ambabaraken menapa ditados wigatos sing pasiwakan namung semanten anggen kula ngedhem wonten salebeting manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana menika kula raosaken saya dangu mboten saya ical nanging malah saya ndrebala gumana musik wonten manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana menapa babakan kaprajan, menapa babakan kawula, menapa babakan kalindran paduka anak Prabu? Babar pisan boten. Kula boten badhe ngrembak perkawis kalindran. Kula boten ngrembak ngrembak perkawis negari Ngastina. Miwah kula boten badhe ngrembak perkawis kula wangsa Praja Ngastina. Namung badhe kula rembak dinten samangke menika lelampan ingkang sampun kelampah etanganipun sapa hari kepengker. Wancinipun ing dinten Anggara Kasih Bawan boten banti kajono-jono nalikanipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana kula nglampahi sari narite sesemek rondro jomo apa bantal boto sarimbak ing pangangkah nampi nugraning Hyang Mahanasa parandene anggen kula nglampahi sari narite kala wau kula nampi sasmita medal margining pasumenan nampi sasmita medal margining pasumenan kasinggihan mekaten mugi dados ing kawiningan pasumenan ingkang kula lampahi wonten ing dinten Anggara Kasih menika kula wau ingga sepriki nadyan kula kipataken boten sirna saking manahipun ingkang putra Ngastina nanging saya dangu malah bebeda dhateng raos kula satemah kula boten jenak kula boten kepenak tuwin kula boten ngraosaken jenjem tuwin ayem nuwun sewu nggih.
paduka menika Nalindra. Nalindra menika sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis bajining negari menika wonten pundhaking Nalindra. Nanging sabab kenging menapa? Paduka menika salah satunggiling Nalindra teka penggalipun dipun bebida dhateng pasumpenan. Mongko tumrap ingkang bapa ing kepatihan tiyang Nyumrena menika sampun wantah kelampah wonten ing pundi papan lan titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika tertentu sampun sami nglampahi ingkang nami pasumpenan menika kala wau. Menawi sampun dados pangandika paduka menika lakar kepara saestu. Namun katanipun pasumpenan ingkang kula raosaken menika benten kalian ingkang sami dipun raosaken. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten? Awan. Wonten wadaning pasumpenan menika mboten kanthi kanyono-nyono. Negari Ngastina dumadakan katemjo banjir bandhang udan barat werlesus. Ingkang mboten sangkan mboten dunungipun saking pundi tekesipun mboten wonten mendung dumadakan wonten Jawa ingkang sakalangkung deres satemah negari Ngastina. Keblabak banyu beno tekesipun keblabak banjir ageng geger sanggaring para kawula nungsang buyang polahing para kawula lumbuk bentus padus papan pangesangan dereng ngantos pun anggen kula ngulataken dhateng-dhatengipun banjir menika kala wau toya sampun minggah wonten ing Datuloyo saya geger pepuyengan sanggaring para abdi dalem prajurit miwah nayaka samya mlajar saking negari Ngastina elokipun dereng purna anggen kula gadahi ngraos giris nyumrupi dhateng kawontenan kados mekaten bapak sinten tiyangipun ingkang boten badhe anjula manahipun toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo menika ical sipating toya dumadakan saling wujud kados dene Ludira abrit malirah Datuloyo negari Ngastina satemah kawasa ngindhangaken dampar negari Ngastina bapak paman loso jenar panjenengan paman Haryo Sengkuni ingkang langkung sepuh dening panggang putra pun Duryudana sasampunipun kula nglampahi pasumpenan menika kula ngraosaken gesang kula mboten ayem gesang kula mboten jenjem pendhak-pendhak tansah gegawangan lelampahan ingkang kelampah wonten ing madyaring pasumpenan kula nyuwun dhateng jenengan paman kula sajenar keparenga ngudari dhateng sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi menggah werdinipun menapa dene ingkang putra nandhang kelampahan ingkang kados mekaten paman kula sajenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula nyuwun pangapunten dapukan kula wonten negari Ngastina menika pangkatipun ingkang bapa menika nindya mantri muka panresaning praja tresipun kula menika pangkat patih monggo patih menika minangka dados lidah sinambunging Nalindra kula menika dipun paringi pakaryan pranata dhateng saha sedaya para kawula miwah para nayaka menawi paduka anak prabu menika ndangu dhateng ing embapa ing kepatihan babakan pasumpenan menika kala wau kula nyuwun pangapunten nggih sepisan kula menika gadahi pangertosan ing embapa ing kepatihan menika selaminipun gesang boten nate pitados kalian sasmita ingkang medal margining pasumpenan sabab tumrap kula ing nami tiyang Nyumrena menika namu nami sampun limrah mila menawi kula menika nampi sasmita pasumpenan menapa kemawon kula mboten nate gagas babakan pasumpenan menika kala wau mila menawi paduka anak prabu ndangu babakan perkawis pasumpenan menika dhateng bapa ing kepatihan bloko soto blakotang terus terang kula mboten saged munjuk atur ngersa paduka anak prabu Ngastina mboten paman inggih namung semanten nggih gandeng wonten ing negari Ngastina menika wonten ujung wonten paranpara wonten pujangga pinisepuh ingkang dipun sepuhaken tirta pandhita menika kala wau sampun kondang monyor-monyor ngelmu menapa kemawon sampun kacakup kula kinten menawi kepareng paduka ndangu dhateng kakang penemban duna saged mangertos babakan ngelmu pasumpenan menika kala wau wedharipun kados pundi lan menika mengkusuraos ingkang kados pundi dene paduka anak prabu Nyumrena negari Ngastina keblabak banjir Ludira ngantos ngindhangaken dampar keprabune Ngastina nggih. Nggih. Oh, dulu. Wonten dawuh nggih. Mboten badhe ngambali pengajaripun paman Haryo Sengkuni. Bapa Duna sampun midhangetipun piyambak. Dene Bapa Duna sampun mirengaken menawi sampun kula aturaken. Bapa Duna. Wonten dawuh. Gandeng jengandika menika paranpara, jengandika menika brahmana.
Bawa Durna menika gurunipun para Sata Kurawa. Pandhita ingkang sampun kondhang monyor-monyor. Mesinipun namung babagan pasumbenan menika Bawa Durna saged mangertosi. Kula nyuwun babaripun impenipun Duryudana menika mengko saraos sae menapa awon tumraping negari Ngastina. Kula nyuwun dawuh timbalanipun Bapa menembaring Sukalima, Bapa menembahan kula aturi paring dawuh ingkang tetelo dhateng putra Ngastina. Gandhep lek ucuk. Suwalu gembal somarante hawela hawela. Lha nun inggih, Ger. Kula sampun mijangetaken menawi sampun dados sabdanipun anak Prabu Ngastina babakan pasumbenan. Lan kula ugi sampun nampi aturipun Adipati Harya Sengkuni ingkang piyambakipun menika salaminipun gesang boten nate pitados kaliyan ingkang sebut pasumbenan. Menika boten menapa-menapa, Ger. Boten menapa-menapa. Sesaben kitaipun menika nggadahi pemanggih piyambak piyambak-piyambak wonten ingkang pitados, wonten ingkang boten. Bodhono. Wonten dawuh. Manah kula menika melang-melang sasampun kula nglampahi pasumbenan. Manah kula mboten sekeca, ati kula mboten ayem krana tumrapula. Pasumbenan ingkang badhe kelampah utawi sampun kelampahan menika mangke badhe kababar dados kasunyatan. Tegesipun madhung anak Prabu pitados dhateng babakan pasumbenan menika kala wau. Menawi wonten perdinipun tartemtu kula pitados, mila dinten samangke kula aturi merdekaken pasumbenan menika kala wau. Oh inggih, inggih. Nuwun sewu janjanipun babakan impen menika nuwun sewu lho nggih kawruh ingkang cethek mergi saben tiyangipun menika sampun mangertos babakan petanganipun wong ngimpi menika sampun ngertos dayanipun nggih ta Dik Mati nggih impen menika kaperang dados tigang perkawis titiyoni gandayani puspa tajem utawi kacita kasudarsana kadoro dasih menika werdinipun piyambak-piyambak werdinipun kados pundi Titiyoni menika impen manjingipun tabuh sanga dalu dumugi tabuh 12 dalu. Gandayani menika impen manjingipun tabuh 12 dalu dumugi tabuh 2 dalu. Wondene ingkang sinebut pusta tajem utawi kadoro dasih menika impen ingkang manjingipun tabuh 2 dalu dumugi gagat bangun rahina. Nuwun sewu nggih. Lajeng impenipun anak Prabu Duryudana menika nuwun sewu. Manjingipun wonten ing wanci menapa? Sarkula guragapan nglilir saking Nindra. Kula sampun kapireng kula ing jago wonten ing Brangwetan. Sampun katingal sumambura tabrit tegesipun anggen kula nglilir saking Nindra sampun gagat bangun rahina. Wah, menawi ngaten impen paduka menika tegesipun manjengipun puspa tajem utawi kadoro dasih. Kosek Kakang Durna, pripun Dek Pate? Nek cara kula mbok ya diwedharke kabeh sisan. Ora ming puspa tajem tok. Titiyoni gandayani niku jam 09.00 nganti jam 12.00. Gandayani jam 12 nganti jam 2. Puspa tajem jam 2 nganti esuk. Terus kula tak takon nek impen esuk niku sing ana werdine, impen 2 wau janjane pripun? Titiyoni niku jam 09.00 tekan jam 12.00. Niku jane dudu wong ngimpi ning wong nglindur. Dudu wong ngimpi ning ten. Nggih, tegesipun wong sing duwe pepinginan ning durung lakon niku adat saben sok nganti digawa manjing ana ing alam pangimpen. Upamane kepengin duwe omah ning durung lakon, monggo banget-banget nek kepengin duwe omah, mesti digawa ning pangimpenan. Tegese niku manjing titiyoni. Upama kepengin duwe mas-masan Raja Brana, monggo urung lakon nganti digawa tekan nggon ngimpi. Jroning ngimpi wis nganggo mas-masan Raja Brana. Oh, ngaten nggih. Upama seneng karo wong wedok. Ngaten? Urung lakon nganti sok disebut jenenge jroning pasumenan, manjinge jam 09.00 tekan jam 12.00. Niku tegese wong lindur wong duwe pepinginan sing urung lakon niku manjinge titiyoni. Gandayani, gandayani niku tambah 12 tekan tambah 2. Niku wong impi sing mesti nglakoni kabeh titah tegese saben wong turu nglakoni ngimpi wanci jam 12 tekan jam 2. Wong sing ora nglakoni ngimpi saka jam 12 tekan jam 2 niku tegese wong niku wis nglakoni mati suri. Oh, ngaten nggih. Terus sing jam 2 tekan jam esuk wau gagat bangun rahina. Niku titiyoni gandane puspa tajem. Puspa tajem niku tegese wong sing bakal nglakoni lelakon miturut sasmita jroning pasumbenan. Monggo anak Prabu Duryudana le nyumpena wancine panjenengane wungu saka Nindra wis gagat bangun rahina. Tegese impen kala wau manjing wonten puspa tajem utawa kadoro dasih. Lah impen puspa tajem niku impen sing bakal lakon. Bener Dik Mate. Terus werdine napa? Impen Negara Ngastina kok keblabak banjir. Mongko banjir getih. Oh, miturut petangan kula menika impen ingkang sae Dik Pate. Apik, apik. Dasar sampean apik siji. Banjir. Banjir nika wujude toya. Toya niku wong urip ning alam padang menika mesti mbutuhke banyu. Ora ana wong urip tanpa banyu, nggih ta? Nggih.
Selagine menungso dumadi nang Padam nika mergo banyu, Pak. Lah nggih. Leres. Mula banyu menika sasmitane apik, sasmitane becik. Lah kok dadi banjir? Tegese banjir menika banyu sing turah, tegese negara Ngastina menika badhe turah banyu, turah toya. Wonge bakal seger-seger kabeh. Oh, ngoten. Nggih. Kok wujude banjir? Wujude banjir niku tegese banyu niku ajeng rata teng pundi papan. Ning bareng diwaspadake kok wujude abang, tegese wujude getih. Nek sewu Dik Pati, werna sing apik dhewe niku abang. Oh. Werna sing apik dhewe niku abang. Abang niku werna sing paling diwedeni. Kok iso? Teng Bangjo nika sapa sing maning langgar abang? Oh, nggih. Nggih ta? Niku abang niku werna sing apik dhewe, werna sing pancen diajeni dhewe. Mula nuwun sewu, Ken. Sasmita ing Maduka Tami menika jajanipun mboten sah dipun penggali wonten salebeting penggali. Amargi sasmita menika kala wau sae. Sasmita menika kala wau becik. Dhiripun kados pundi? Negari Ngastina menika badhe sangsaya dipun ngertosi dening tiyang. Mergi sasmitanipun Ludira. Ludira menika abrit. Abrit menika cetha. Cetha menika nyermomong. Inggih. Nyermomong menika nuwun sewu. Paling cetha. Inggih. Tegesipun abrit menika samangke Negari Ngastina menika saya cetha wonten paningalipun para Nalindra, Nalindra tlatah sabrang, Nalindra sak jagat rat pramubita menika sami pirsa Negari Ngastina. Dampar kindang kaprajundang. Tegesipun dampare keli. Keli menika teges dampar menika pelengganing nata. Pelengganing nata nganti keli menika tegesipun paduka menika badhe malembar jajanipun. Pendhiam menika dadi saged jajah wonten ing negari-negari sanes. Mekaten, Putuna. Inggih, ya. Badhe saya ageng jajanipun, saya kuncara Handayeng Bawana asma paduka. Mergi sasmita pasupenan menika kala wau. Nuwun sewu. Nek kula tau tate maca lho Kakang Duna. Nggih, pripun? Ning ming maca lho kula niku ora ngerti babakan impen ming maca. Ketoke lho pengendikaning para sepuh, pengendikaning para pendhita sanese sampeyan nek wong ngimpi banjir menika werdinipun elek, werdinipun boten sae. Sing mang maca buku napa? Nun, sing mang maca buku napa? Lih, buku ngelmu babakan pasumenan. Buku ngelmu sing mang maca niku beda kali buku sing kula simpen teng Sukalima. Monggo pendhita-pendhita sanesi sampeyan ngandhakake nek sasmita banjir niku elek. Niku ra pendhita liyane. Engko mantuk ana Prabu Dalidana menika badhe ngumpisa pendhita liyane menapa Begawan Durna. Nek Begawan Durna werdinipun kados mengaten menika, ning mbok menawi panjenengan badhe ngumpisa dhateng pendhita sanesipun, tertentu merdekaken sanes mergi pemanggihipun tiyang menika benten-benten. Pemanggihipun Begawan Durna kaya ngene, pemanggih pendhita sanesipun kaya ngoten. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan. Mboten perlu dipun sampe akrung tapi dipun padha menika mboten. Oh, ngoten nggih. Dadi tumrap sampean werdinipun impen banjir menika apik. Apik, apik. Badhe kondang kaluka, nyermomong. Saya kuncara Anjaing Bawana. Oh, nggih nggih. Buku sampean napa to? 1001 malam. Nuwun sewu. Niku rak buku dienggo golek yangka to. Lho, iku nang ya cocok kok. Nyatane ya kase ngentok kok. Mula kula percaya karo buku niku pancen kula kinarya pedoman. Bilih abrit menika badhe saya kuncara Anjaing Bawana, lajeng jampar kendang kaprajundang menika mangke Negari Ngastina menika badhe saya ageng wiyar jajanipun. Nggih. Matur nuwun. Paduka pitados, nggih. Nggih. Setengah pitados setengah mboten. Amargi sareng paduka pepenepan Duna paring dawuh mekaten. Raos kula benten menawi nata Negari Ngastina menika badhe saya kondang kaluka kajana priya pengmanah kula tertentu ayem tentrem nanging sareng kula raosaken kula ngraosaken impen menika kula wau raos kula melang-melang katinggal jajabang wonten tepining Balumbang kula nggadahi pangertosan menawi Negari Ngastina menika mangke badhe nampi bebaya nampi bencana panjenengan anggenipun menggalih menika kesangeten kesangeten sampun ngantos panjenengan menika menggalih Negari menika badhe nampi bencana nuwun sewu. Mai badhe wonten bencana menika terus menawi paduka menika gadahi pemanggih wonten Alindra ing badhe anjung keng kawibawan paduka. Sinten Alindranipun ing badhe wonten kaliyan Nalindra Ngastina? Mboten wonten, nggih, mboten wonten. Amargi wonten mriki menika kathah para senopati, senopati sami sekti kalintang jayaning perang. Inggih sami jumeneng wonten sakiwa tengen paduka anak Prabu Ngastina. Mila menawi badhe anjung keng kawibawan paduka, badhe jajah Negari Ngastina menika petanganipun kedah jlimet, petanganipun kedah memet. Mekaten, Putuna, matur sembah nuwun. Kakang Prabu Karno ing Awungku wonten timbalan, Yai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karno ing Awungku kados pundi?
bab perkawis pasumbenan kula mboten saged matur namung kemawon. Menawi wonten awon lan saining negari Ngastina menika tumrap kula dumunung wonten ing pundhaking para nayaka lan punggawa anggenipun para sesepuh ingkang sami cecikla mapan wonten negari Ngastina. Mila menawi perkawis menika dipun penggalih awrat tuwin handadosaken bingung penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi, kula ingkang sagah jagi negari Ngastina menika mangke ngantos penggalih paduka Yayi Prabu menika tentrem. Menawi wonten Alendra ingkang mantun badhe anjung kang kawibawan paduka sampun ngantos paduka menika mandhap saking dampar. Ngumrembiyaken asta jangkaken suku. Ening roko ing awanda iki sagah kinarya tabuk tawur ngapreng kalendran paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana didhemadani pasukan agung. Nalika semanten katingal bingung-bingung kengang langen penggalih wonten Ngastina Prabu Duryudana. Karandhir kendhol datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Nglenggahi kanyopi nangka wardu kanyop ujarwa ganten wardu jarwa kejo nginang ngedul ngabang ngedul dul manding dasaring pertolo kasaru geger jopo pihak ngarso tangkap yang luas sebar bonamu apa tokan dati talunani orang umatan musuh orang ke gajah medul suka wantilan kejawi wonten satu ngiling nayoko ingin ngantur mancak ponceliti minggah datu loyo miak kang samyo semua karyo geger kang samyo mulat mahalo mbaing polo kawulai konco pihak pihak ono dalian ono dayo meni dalan jo meni dalan ono dayo ono dayo komandario wonten dawungin dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Menika wonten satunggiling caraka ingkang minggah wonten ing Datulaya. Nitik busananipun sajaipun tasih nayakaning Nalindra. Tumuli katimbalana nggir menapa wigatosipun teka sowan mangka tanpa tinimbalan. Purbawasa menasta maduka anak Prabu Ngastina papan lenggah prayogi. Kula pangestaken dawuh Kisana aja kira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh yen pancen jero kuwi nayakaning raja saka ngendi negaramu lan sapa sesembahmu dene pangkatmu apa kowe wani munggah datu ya negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan kisana nun hamid pasang kalimantan bit nebina ngilon duni dumawain tawang tuwang jiniun nun sadaringipun kebareng kula badhe nyuwun mriksa menapa kok para saestu kula menika sowan wonten negari Ngastina ora ana loro ya iki ingkang winastan Praja Ngastina menawi ngaten paduka ingkang lenggah dampar ke Prabu Ngastina jejuluk Prabu Duryudana pancen kepara nyata ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana alah dalah wah menawi ngaten tentrem raosing manah kula mergi kula menika sampun kekalangan malaya bebasan jagat menika tepung gelang kula ngupaya wonten pundi denengipun negari Ngastina dinten sak mangke sareng kula tambuh dhateng sangganing para kawula kula pikantuk kabar bilih mriki menika ing nastane negari Ngastina tanpa sarunting manah tumunten kula minggah wonten ing madaning Datulaya mila menawi wonten lepatipun ingkang abdi kula nyuwun samudra pangaksami ora dadi ngopo sira kuwi sapa menawi paduka bangun kaliyan kula menika apangkat patih wondene kula menika abdinipun Sang Nata Prabu Rengganisura ingkang mapan wonten ing Praja Puser Bumi. Mapan wonten ing Praja Puser Bumi kasinggihan mekaten sira Patih sapa? Nami kula pun Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala niki kasinggihan mekaten sinu. Patih Naga Pertala sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa? Niki. Namung saderengipun kula munjal dening kathah-kathah kepareng obat duka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina anampi dhateng sembah kula ndak tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayaning kasantosan yen pangapunten ingkang wonten sak ngandhapipun Nata Ngastina menika yen kowe durung tepung karo aku kuwi ingkang jeneng Patih Sengkuni. Wah dalah menika to Patih Sengkuni. Wah jagat menika ngantos kok brebeken dhateng umandhangipun Patih Sengkuni. Sedaya sami ngandhakake nuwun sewu mboten nami kula badhe ngawon-awon dhateng panjenengan ning sedaya sampun sami priksa nek Patih Sengkuni menika Patih sing seneng tumbak cucukan lho nyuwun pangapunten kondang kalukengrat ning nuwun sewu kondange ala lho nyuwun pangapunten mboten dados menapa mergi kula sampun lantepi kula menika dadi wong ala apa ana wong kang bakal nyebut wong becik nek tanpa wong ala mula kula wis tak antepi dadi wong ala. Wah. Bekti kula kunjuk rekina Patih. Kula tampi Patih Naga Pertala dawuh sami-sami. Patih Naga Pertala. Nggih. Ora usah dadak. Sira Patih.
yen mriksa babagan Nayaka Negara Ngastina. Kowe becik matur apa wigatine? Mangkene biyen sinuwun. Mergi kula menika gumun. Kula menika gumun. Dateng pemandangipun Negari Ngastina, dateng negari Puserbumi. Kula nyuwun mapunten. Nadan jengandika menika lenggah dampar kencana. Panjenengan menika lenggah dampar. Mukti ngawi bawa Nyakrawati bau dendho. Derajat pangkat ing geming astanipun Prabu Duryudana. Miwah paduka menika nalindra ing sugih bondo sugih bandu. Sugih bondo tegesipun sugih bondo picis. Sugih bandu panjenengan menika nalindra ing ngabo Balaraja. Ning pun pamunten. Ngumandhangipun Negari Ngastina wonten liyan praja menika awon. Ngumandhangipun wonten Negari Ngastina menika awon. Kata sakening para kawula sami mestani Prabu Duryudana menika arep wong sugih, wong blegedhu, ratu sing derajate nganti sundul langit. Ning nyatane panjenengan menika namung ratu wakil. Panjenengan menika namung ratu wakil. Tur dasare duwe patih sing kondang kawenang-menang. Namipun patih Sengkuni menika kondange ning Jawa ya elek. Kula nuwun sewu. Ingkang nami Durna pundi? Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Dipun padosi. Kula nembe masuk angin nggih. Panjenengan sampun kados mekaten menika dipun padosi Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala kowe golek aku apa piye? Lho, menika sinten? Lho, kowe mau wis nyebut jenengku kok dadak takon. Lho, panjenengan Begawan Durna? Ya, aku Begawan Durna, pujangganing Negara Ngastina. Wah, pendhita kondang monyor-monyor. Pendhita tadi pujangganing Negara Ngastina. Pendhita kalukengret kathah siswanipun ing kemanjing dados tantrik wonten ing Sukalima. Ning bareng lulus ya bosok-bosok doan. Boten wonten ingkang dadi siji-siji ya. Pancen tak sengaja. Pancen urang aku iki pulangan sing elek. Dadi ora usah perlu kowe nyacat karo aku. Wong sing deneng nyacat karo wong liya iki pegawean sing paling gampang tak kandhani. Ning kowe ora ngrasake dadi Begawan Durna. Lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo Begawan Durna. Kula menika boten nyacat. Namung kula menika ngaturaken pundang panjenengan. Mila sampun ngantos panjenengan menika ngungalaken dodo, gleleng, pacake gembelo sirahe kondange Begawan Durna lan tiang-tiang Negari Ngastina menika wong ten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek. Elek ya men. Ora tak dadak urusi. Perkara elek ora apik iki rusake dhewe-dhewe. Napa kok kepeng dadi wong apik ya? Apik oh tumindakmu. Aku dadi wong elek ya wis elek oh. Ora usah ndak ngurusi karo aku ora ngurusi karo kowe. Kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe. Wis rampung. Oh, dayah kok gawe masalah. Rumantau kok pernah-pernah lho. Naga Pertala wonten timbalan. Ana wigati apa? Menika ngaten sinuwun. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti tunggang angga kalih. Kula menika dipun utus dhateng Ratu Gusti kula. Inggih menika sinuwun Prabu Rengganisura. Sanata Prabu Rengganisura menika sampun mlenggah dampar tumuju negari Puserbumi, Nyakrawati mbau dendha. Parandiri sak mangke nampi sasmitaning dewa. Saya kuncoran jayeng bawana. Saya kalukengrat asmanipun Prabu Rengganisura. Menawi piyambakipun sak mangke saged lenggah dampar ke Prabon ing Ngastina. Lah, gandeng sang Prabu Rengganisura menika jebul pono babakan sejarah utawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Piyambakipun paring dawuh kalian kula. Patih budhala ning Negara Ngastina. Matur marang Prabu Duryudana supaya lengser ke Prabon, lengser saka dampar kencana. Awit Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping Negara Ngastina. Lan kita kandhani biyen sing dadi ratun Negara Ngastina kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Durung tutup gone ngasta bahwa pemerintah Negara Ngastina tumuli duwe keluputan kelawan dewa lan dinanjut dening Jawata. Prabu Pandhu kuwi duwe anak 5, Pandhawa jenenge. Nalika Prabu Pandhu disendhal mayang dening dewa, Pandhawa kuwi isih cilik-cilik. Tumuli negara dititipke karo kakange Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100 sing dimong karo Harya Suman. Yo. Menega saka pokal gawene Harya Suman sing kepengin milik Negara Ngastina wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentrik-bentrike aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka Negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan Negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Destarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana. Nganti seprene iki. Mula sejatine Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping Negara Ngastina. Lah, dina samengko kowe sowano ning Negara Ngastina. Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal nggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Ewa dene aku ora kuat
lungo dampar ke Prabu Ngestina, Ngestina bakal tak gawe komplang nganti ana sewijining pawongan ing kewis napa wahyuning ratu ing bisa lungo dampar ke Prabu Ngestina. Mekaten menggah pengendalipun suwun Prabu Regani suruh sesembahan kula. Mila sinuwun. Sawan kula menika Bloko Suta blak utang terus terang. Kula mau jatuh sok paduka Gusti kula ing sinuwun Ngestina keparenga sak mangke kula trimandhap saking dampar keturunan. Tinimbang kula ingkang badhe nglengserakan paduka Gusti kula Sanata Prabu Duryudana. Botoro wayah kula jagat naga pertala wonten dawuh menika sinten teko aja meneng wonten ngajengan kula ditepungake wayan kowe durung tau anuh karo aku Nalindra Ngawangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kowe pangkatku senopati. Oh iya oh menika to senopati negari Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena mila panjenengan namung setunggalipun ayaka ingkang boten kula dumuk. Karena kula menika ngertos, miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika mboten rombongan Kurawa, panjenengan menika sanes rombongan Kurawa, sanes rombongan Ngastina. Nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan, tuwin derajat pangkat saking napa teng Sutra Prabu Duryudana. Tumuli panjenengan sumpah prasetya badhe ngudhakaken pedha gesang sampeyan wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng nata Ngastina sak kurawanipun. Wah, sinuwun. Menapa mboten lepat? Prasetya ing mekaten menika menapa mboten lepat? Awit Sang Prabu Rengganisura Ratu Gusti kula sampun paring dawuh. Bilih negari Ngastina menika wonten musti kaning satriya inggih menika Prabu Karna Basusena. Ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa. Nanging emanipun keblinger nalaripun malik tingalipun awit anggenipun sampun suwita dhateng derajat pangkat gesangipun namung badhipun udhakaken kan bondo dening sampunipun paringaken dening Prabu Duryudana dhateng paduka Gusti kula ing sinuwun Prabu Karna Basusena iblis lanet karepe dhewe. Menungso ora tatanan. Lah kok dadi drangap-drangap ndruwili kaya grojokan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarna. Kowe nyilani karo dadane Narpati Basukarna. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aranane liyan. Naga Pertala. Yen pancen kowe arep gawe lengsere nonton Ngastina Prabu Duryudana lamun isih meger-meger Narpati Basukarna. Isih cetha apa capane? Isih cetha penyawanku. Kowe ora bakal takon gawe lengsere nyai Prabu Duryudana. Wadah. Wah, mlengaten pancen nyoba. Anggen paduka mbelani dhateng nata Ngastina menika lair dumugi batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika pendengar sampun nemu para dursina dhateng kelakoaning para Kurawa lan Alindra Ngastina Prabu Duryudana. Ibarate sampean ora dahar nangkane ning gabul putih. Rasa kokian gunung tanpa gula. Bedan dadane Narpati Basukarna. Boyongan dampar negara Ngastina. Ha, metal jawi. Oh, pati cacat. Kasepipun Prabu Pandhawa. Oh,
Dewa Bathara ya jagat pangestu mura bawan wonten dawuh nggih teka wonten lampahing kados mekaten menar garing Astina utusanipun Prabu Renggani suring negari Puserbumi kedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Astina menapa menika werdinipun himpen ingkang sampun kula lampahi Kakang Durna nyuwun wate ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh, sanes, sanes. Sanes iki, Pak. Sampeyan ampun pitados. Nuwun sewu lho. Ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun. Tegesipun Naga Pertala utusanipun Prabu Renggani Sura ing Puserbumi menika miturut kula namung macoban, namung pacoban. Menawi Kurawa menika mangke saged mejahi Prabu Patih Naga Pertala lan Nalindra Prabu Renggani Sura. Anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Puserbumi ateges dampar menika anggenipun kendang ludira dumugi Puserbumi nggih ta. Ngaten nggih. Nggih. Dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten. Ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Puserbumi selagine pati e wae kendele mboten umum. Anak Prabu Karna ing Awangga Senopati Pengpengan Negara Ngastina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten kan Adipati Basukarno mereka mergi Patih Naga Pertala mereka mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarno. Dadi wong niku nuwun sewu lho Dik Patih, wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendhe. Ha iya. Sok ngungalake dhata sok gleleng. Niku wong nek sing ora ngerti kekuatane liyan, ning jane dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, nek jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning ming wis gandeng wis tenggonan rasa umo gleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Pertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati jam setengah siji mengke mati. Napa nggih? Punta, mangtiteni. Patih Naga Pertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Puserbumi bedah, anak Prabu Tirtana saged lenggah dampar negari Puserbumi tegesipun negari Ngastina menika saya wiyar jajanipun menika impen werdinipun dampar kendang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten Bapak Tuna. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Ngestuaken dawuh. Buku ingkang saestu saged antatosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiyang ingkang kirangan dados tiyang kecekapan. Oh, nggih. Maton kersa mulak-malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sampeyanipun. Wih, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati? Pamanarya. Wonten timbalan. Budhana para sata Kurawa kabeh. Prajaba kaliyan Rumanti siaganing ayuda. Nonton ngestaken dawuh. Yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga mboten saged nenggalangi kridhaning Prabu Renggani Sura. Mangcawiske ditian kula Gajah Kyai Pamuk. Kula dhewe sing ajeng maju ning paparan tanding yudha kaliyan Prabu Renggani Sura. Nek mengestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasiran Bodono. Wonten dawuh, Ger. Menawi wonten nakalipun sata kula ingkang kedah nenggalangi yen ana akale kula pasrahke Bapak Pandhuna. Oh nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karta warwa wonten timbalan ngadhawuh. Budhal kang padha sepo ingsun kundur ketatun. Kula nyuwun pamit madhal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas karo warwa. Purna gadining paranggilan. Sawisé kudu datun celuk cangking dampar kula kedapet gambaran gading kadharaken sanggaring perombahan jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacara ning prabon. Kawijaya saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katon ubayaning marga.
Astina Prabu Duryudana Krapala kang tuming abrang campo samya medali lirtatit wileting kota danyangkung mangunjang niti binjang sangat cimice latinyo ngetali wos terus nosuro wiloko Naga Pertawa, wonten timbalan ing adhaw menapa Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rengganisura. Mula diake matur Purwa Madyalan wusanani samendhang aja nganti ing karembit. Nggonmu tak utus kowe mlebu ing kedhaton Negara Ngastina. Sinuwun sesembahan kula. Menapa ing sampun maduka ngendikaken sampun aturaken dhateng ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Malah jumbuh kalian menopeng sampun padutuk dawuhaken kedadipun angkah dumadosing pasulayan amargi sampun dados niatipun Gusti kula Prabu Rengganisura anggripun badhe ambedah negari Ngastina. Ya pancen bener kaya mengkono sabanjure piye nyatanipun kasembatan angin kula njontor dhateng kamurkanipun tiang-tiang Ngastina nalindring awangga sang adipati Basukarna ingkang mepalangi dhateng pikajenganipun ingkang abdi Punaga Pertawa. Wekasan sak mangke kula tantang medal jawi borong anggen pantuko badhe ngrenah dhateng perkawis menika diwaji ora sah dadawedi panjen badhe niatku nedya jejegake marang kahanan Negara Ngastina ingkang saknyatane wis kleru Prabu Duryudana nggone cukeng ngukui Negara Ngastina ora gelem balekake marang para Pandhawa nadyan aku durung tau tepung karo para Pandhawa nanging niating atiku bakal jejeke barang sing bingkong benerke barang sing luput yen Prabu Duryudana saandane nukui Negara Ngastina rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung kebareng paduka kowe tak tuding dadi cucuke ngajurit adep ana para sapa Kurawaja nganti kowe ngujir ing jurit luwung becik tekaning pati yen ora iso mbedah Negara Ngastina prasto dawuh paduka nyun pamit padhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati naga Pertawa.
Tinuju tilamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong orang kono magawe gelari rawang wang ong panjen wis diajangi jembar karo wong kuser bumi ketitik wadyabala katon wis samapta ing gati sawijining diri ora pangliki patih naga pertala ya panjen kepara nyata sapa Raden Kartomarmo kadange anom nalinduring Sutra Prabu Duryudana ora usah dadak para sata kula ingkang maju napaki kridaning patih naga pertala ayo nata ngastina Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar aja kelakon dosa aku ingkang bakal ngudunake nalinduring Sutra bola-bola ban suaramu kemewat kowe ana gemjiman kowe wani dilat persiapan ayo tugelen gurune Kartomarmo kelakon kowe sampe jagung karo Kanjeng Koko Prabu kelakon penjangkamu untapke nyawa ning kayangane Bathara Yama Parat Mundur, mundur!
kira muncul Antacena Gatotkaca apa Antaljo? Jebul wong cablang. Dasar Purnyata. Sapa iki? Tepunge Raden Dulmogati. Raden Dulmogati dajal kepoyono to. Kepurnyata, Kepurnyata. Ayo. Wani ngocace negala ngedina wis kandel kulitmu wis atol atos balungmu. Omong ora cetha. Atos balungmu. Kuasa dadakku kian bebangan. Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar bedah negara Ngastina. Wah, kemewat kaya regem jimat. Kowe wani ndirat wesi lagi dilas kowe kepala. Rasaku kian omong ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Aku lek iso ngajal kalau kowe nek Kurawa pancen kalahan, ning kalah kalau Pandhawa apa anak-anak Pandhawa. Nek kula mungsu wong cablang, ora mungkin Pandhawa kalah. Sak bilangan Kurawa wis kalah. Masa? Iya. Cek alon-alon cangkemmu klebon kewan akeh banget. Ayo, kowe ayo mati jeneng aku. Panggawa tak ayo. Mati wae. Jare sampeyan paring dawuh kali Soto Kurawa. Nek mungsuhe Kurawa niku Pandhawa napa anak-anak Pandhawa dipesteke Kurawa kalah. Nek Kurawa mungsuh wong sabrang niku mesti menang. Ning ngatene Patih Naga Pertala ampuhe kegira-gira. Nadyan wujude kaya ngoten ning ngatene kula kalah. Mungsuh wong sabrang iki kowe kalah. Pangestunipun kawon. Kose aku tak takon karo kowe. Terus saiki Kurawa iki menange mungsuh sapa coba? Pikiran Kurawa ki menangi arep mungsuh sapa? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh wong sabrang kalah, mungsuh para kawan kalah. Kowe coba ta pikiran. Iki nek nganti kowe kalah karo Naga Pertala, Ngastina bakale bedah, bedah mboten bedah kajenge. Wong nyatane kalah kok dipaksa. Mbok sampeyan jajal mriko. Musuh Naga Pertala kita Patih ora kondang ning ngatane Digdaya. Tamani napa-napa mboten tumama kula nggawa tumbak, kula tumbak dadane kemencrang, mletik metu genine. Kula semanggaken. Nggih, ajar. Kula nggih kawon, Man. Surtayu ya kalah. Ih, mundur-mundur. Ih, istana kedhel. Ora nggawa gaman mboten. Mboten metu gaman mawon kalah apa menenggo gaman. Kartomarmo metu gaman dicudhake dadane. Naga Pertala mboten tumama kok kula kan nggo gaman aneh-aneh kebot-boti. Kalah, Dul. Kaya biasane kalah. Rang mungsuh Naga Pertala. Ora nggawa gaman. Nggawa gaman ya kalah Kartomarmo nggawa gaman tumbake didodoke tumbake Naga Pertala wae. Kula apa-apa kok, Man? Napa meneh kula? Kita gaman malah kabutan, saut gamannya kepeluk kecil aku lo malah modal. Kowe kadang noto, mongko kundang kalah karo wong sabrang, nek cara aku gak izin. Aku lo kok biasa. Kalah karo wong itu biasa, wong jeneng wong perang niku lolo. Lolo piye? Lolo petungane menang nopo kalah. Ada, nek sing ampuh ya bakal menang, sing kalah ampuh bakal kalah pun ngoten mawon. Berarti Kurawa kalah ampuh kalau Naga Pertala. Wis ngoten mawon hitungane. Nek kowe kalah Ngastina bedah, mengke dijahitke. Lho. Jahitke dengkulmu mlocot. Kuwi negara kok dijahitke. Ajeng bedah ya mung cobolongo, ulah ya mung cobolongo jenenge kula niku mung nunut ngiyup. Nunut ngiyup kok Prabu Duryudana. Nek kok Prabu Duryudana kalah kalau Naga Pertala, kalah kalau napa jenenge ratune Naga Pertala jenenge sapa? Rengganisula. Lah, Lengganisula ya wis berarti takdir. Sudah menentukan nek Kurawa kudu bedah dina niki Kurawa lunga Ngastina dilenggani lenggani jula pun ngoten mawon gawe lepot banget le mikil, Man.
Rumah saku kok saya suwe saya ada tambah pekok tak kurang bang. Rano nutane babar blas. Sopo sing arep maju. Ono ora iki? Ono. Wantak wantak. Citraksi kan. Maju po. Mumung suwe. Patih Naga Pertala saka Puser Bumi. Guguk guguk. Guguke sapa? Guguk guguk karepe dhewe maksude. Oh. Amo susu Surabrata jejejaya mratawan mamang suya. Naga Pertala konangan kula kula jejer-jejer kuwajare wan. Ya sing ati-ati ya. Sopo iki? Lha kok gede banget. Sopo sapa kowe? Dagon karo aku Rengganisura. Rengganis. Renggani. Oh, tata kira Dewi Rengganis. Ku kuwi penyanyi campursari. Ora urusan. Aku Rengganisura. Rengganisura dasar Waranyata. Mau susu suruh merata, jajajajaj yang merata imbang yang podo-podo iki hahaha hari oti traksi kadangi noto Prabu Duryudana kadangi Taruna klebu Soto Kurawa dasar kepalanya lah merene arep ngopo lo ngelabrak kowe ngajar kowe wani haraku sing tak wedeni apamu. Monggo sak ngertiku Raden Citraksi kuwi nek perang ora tau menang. Wah, berarti kowe kerep ndelok wayang kowe. Sak ngertine kabare kaya ngono. Ya apa ora? Nenek-nenek mungsuh Pandhawa apa anak-anak Pandhawa pancen aku ora tau menang. Apa kira-kira mungsuh aku iso menang? Sing dadi nyatane. Oh ya kandhani. Ya. Kuwi nek mungsuh aku iso menang kuwi. Kowe tegese mateni wayang. Loh. Kok mateni wayang? Pergelaran wayang kulit ora ana sing seneng. Mergane Citraksi menang. Wong semene iki sing dorawu bali kabeh. Ana sing arani dalange goblok mergo Citraksi kok menang karo buta. Mosok? Iya. Nek kowe kalah kabeh semene iki do seneng mergo piyai semene iki ngarep-arep Citraksi kalah. Mula nek nganti kowe menang, kowe padha karo mateni wayang sing dijereng iki ora ana wong nganggo ming tumumpuk ning kotak. Ora ana wong seneng. Kowe mateni kanca-kancamu. Kowe mateni pementasane kanca-kancamu. Iki kok rada modern iki. Nenek-nenek aku kalah. Tegese kowe gawe seneng wong akeh. Nek kowe gawe seneng wong akeh, akeh wong seneng padha nonton wayang. Tegese wayang tetep urip. Wayang tetep langgeng. Lho, nenek ngono becike aku tak bali wae kalah. Ning sing penting wayang tetep eksis. Yo, pancen ngono. Oke. Selamat berjuang. Gegempur Negara Ngastina. Yo. Aku tak mulih. Sing ati-ati ya, saya bocah. Wes pon. Menang mbok kalah, apike kalah. Lho. Kok apike kalah piye to? Ku kula kandhani, Man. Heeh. Wong-wong kula mboten ketemu karo Naga Pertala. Terus ketemu karo Rengganisura. Lho, malah ratune. Ratune? Wujute bu-bu-bu-bu. Bu-bubul anu buta. Sak-sak gunung anakan. Weh. Terus muni piye? Ngeten iki. Citraksi. Nenek kowe perang karo aku, nek menang kowe, wong semene iki getun kabeh. Mergo wong semene iki padha nonton ki wis ngerti nek Citraksi bakal kalah. Nek Citraksi menang, wong semene iki getun kabeh. Gedhe-gedhene ora seneng karo wayang, tur mesti do gobloke dalange. Dalange pokok, dalange petuk Citraksi kok menang. Iki wonten. Eh. Ha ora. Nek kula kalah, piye semanten iki seneng kabeh. Nek nganti kula menang,
ora seneng karo wayang, wayang semanten iki mung tumumpuk ning jero kotak ora ana wong nanggap wayang. Padha karo kula mateni rejekine wayang semanten iki. Paham to? Seng. Wis. Aku ki ngrungokke. Lha kok mendelik matane? Matamu iki. Karo wong tuwa kok matak-matakke ora. Dong mboten? Dong. Mulane kula mbangane kula mengki menang. Ning mateni rejekine wong pirang-pirang luwung kula kalah ning tetep mayang niku Jayeng Bawono. Ya. Mula-mula ngekei semangat karo Rengganisura. Selamat berjuang. Bunuh semua Kurawa. Lha kowe iki Kurawa apa udu? Lha ya Kurawa. Atane kowe ya melu dipateni. Ning sing penting wayang tetep eksis. Eh ora guneman dit. Ndak malah suntik aku. Mundur-mundur. Percaya mboten? Percaya, percaya. Kakak kandhani ngayal sampean. Wong niku didelok apike man, go golek apike aja menggunggung butuhe dhewe ning butuhe wong akeh. Lah iya. Wis, kana golek anggon ngiyup kana. Wis, mumpung grimis, muga-muga kesambar mledhek ndase. Nene niku jenenge ndut-ndutake. Wis. Ora usah diterus-teruske. Aku ki selak wegah. Nyawang karo kahananmu lah kok malah diterus-teruske karepe dhewe. Kakang Penembahan Duna. Ya Dewa Teh, kalau tantangan ya, mau aku terbuka. Rina panalingane lara majaring ratri linenggak jangganira kapisan ananeng prang prata yuda ong ing ong kowe iki sapa iki yen kowe takon karo aku Prabu Rengganisura. Prabu Rengganisura dasar para nyata utusan Ngrupate Naga Pertala supaya bakal semedya bedah negara Ngastina dasar para nyata. Oh nggugu karepe dhewe apa kira-kira wis santos bareng wis mulet kulitmu kowe nantang wong-wong Ngastina Begawan Durna rawuh ning kene arep apa wis agoh kudu dadi pepalanging para prajurit saka ing pusar bumi yen perlu aku ing bakal mepalangi kekarepaning Prabu Rengganisura yen ngono kowe mbelani karo wong Ngastina dasar para nyata. Oh, ladalah Begawan Durna. Ora nyono babar pisan yen kowe nadyan nganggo sandangan ingkang sarwa putih, serbanmu putih, ketumu putih, nanging ora tulus tekan lahir batinmu nggonmu duwe jiwa suci. Kowe isih ngawula lawan derajat pangkat, kowe isih ngawula lawan bondo donya. Ketitik kuwi disandangi apik karo Prabu Duryudana, kuwi disandangi becik. Kowe dinei bebungah diwenehi kanugrahan ingkang tumpuk matumpuk-tumpuk ning kowe ora iso gundelan kelawan kabrahmananmu, kowe ora iso gundelan kelawan kapanditanmu, ning kowe gundelan nggonmu nyuwita karo derajat pangkat lan bondo donya. Bebasan kowe dikon ngalor-ngalor, kowe dikon ngidul-ngidul, nanging kowe ora ngerti yen to ingkang mbok tindakake mau nalisir saka anggrang-gring kautaman. Apa ya wis pantes pendhita Sukalima ingkang kondang monyor-monyor duwi pakarti sing kaya mengkono. Eman banget ku mandangi asmaning Begawan Durna ingkang pranyata ngebaki jagat, nang nyatane pendhita genthong umos, kowe pendhita merak kecancang, kowe gelem ngegarake buntutmu katon endah yen wis dipenehi pangan karo sing duwe. Pendhita model piye kowe Begawan Durna? Sapeng karno mawinges-winges
katon lan ndeping Trisula. Om Netra Markata lere kabaranan. Om Nalendra Yaksa sapa? Bagon harwaku Prabu Rengganisura. Ora dal. Kowe nata ing Puserbumi dasar para nyata. Aku Nalendra ing Puserbumi Prabu Rengganisura. Kowe sapa Prabu Karna? Aduh. Ngongasake kaprawiran kowe mamerake kelantapan ning panggrahi tamung kowe iso nyebut kawan asmaku. Kowe ratu ingkang kondang kalugengrat. Mula saiki ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna. Praptamu ning papan kene wigatine apa? Mastute marang dawuh nata ing Ngastina Prabu Duryudana sarta aku ing ngemusi nampiran pakaryan minangka dadi senopati ning negara Ngastina. Sapa ingkang bakal nyamah asmane Kyai Prabu? Sapa ingkang gedhene bakal jongkeng kawibawaning nata ing Ngastina? Ajange menyang dadane Narpati Basukarna. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati ana ing papan kene Rengganisura? Prabu Karna. Sing gedhe pangapuramu. Yen to sadurunge aku ngladeni kelawan kadigdayaning Nalendra Awangga sithik aku tak matur karo sampeyan. Sekawit Begawan Durna wis tak lokke. Saiki Nalendra Awangga ingkang kudu tak dunungke. Apa kira-kira nggonmu mbelani karo ratu mesti no mau wis bener? Apa wis bener tumrap kowe? Bener tumrap wong akeh lan bener tumrap sing gawe urip. Moro gagep itu kon nganggo nalar sing ganep. Apa wis pantes Narpati Basukarna kuwi kasetyane iso dituku nganggo derajat pangkat, iso dituku nganggo bondo dunya. Terus saya aku tak takon karo kowe, oleh-olehmu apa? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Teko kowe wani ngudhokake marang pati uripmu kanggo Nalendra Ngastina lan ngerti yo Narpati Basukarna. Yen ora karo kowe, pewadiku iki ora bakal tak buka. Nggon kowe wani bakal bedah negara Ngastina sejatine mung kepengin jejegake barang sing bingkong, benerke barang sing luput. Ratu Ngastina kae lungguh dampar ke prabune Ngastina kuwi kleru. Kuwi salah, mergo Ngastina kuwi dudu darbe ing Nalendra Prabu Duryudana. Nanging sing kagungan para Pandhawa, niatku bedah negara Ngastina nglengserke Ratu Ngastina. Iki mengko dianggep becik dening Pandhawa, ya monggo, ora ya ora apa-apa. Ning sing wigati aku wis benerke barang sing kleru. Ya ki Nalendra Ngastina ingkang lungguh ke Prabu negara Ngastina, kuwi dudu sarta ora bener tumraping sapa wae. Mula yen kowe ngewangi Ratu Ngastina, aku ora apa-apa Prabu Karna. Yen perlu aku ayun-ayunan ayudha karo kowe, aku ora bakal wegah. Ning apa kira-kira nggonmu ngewangi Ratu Ngastina iki mau? Tumrap kowe wis bener, tumrap kowe wis bener. Bener tumrap kowe nanging durung karuan bener tumrap wong akeh. Mergo saking para kawula negara Ngastina kene padha ngarep-arep Ngastina kuwi bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ngastina kuwi bali ana ing panguwasaning Pandhawa lima ingkang duwe hak kewajiban utuh tumraping negara Ngastina. Dene kuwi yen maju ning pabaratan milani Prabu Duryudana, apa rumangsamu ora ana sing padha nyacat karo Prabu Karna? Apa rumangsamu ora ana sing padha ngrasani karo Prabu Karna? Ing atase kuwi tunggal wadah karo Pandhawa. Aku wong liyan gebrayan sing bakal jejegake barang sing bener tumraping para Pandhawa. Malah mbok pateni apa rumangsamu kaya ngono kuwi lakon wis bener, wis bener Narpati Basukarna. Naga Bertala. Mugian dados ing kawuningan sinuwun. Nalika semanten kula ayun-ayunan kaliyan para prajurit negari Ngastina, kula nyumurupi pelajaripun Nalendra Ngastina Prabu Duryudana medal alun-alun pepengkeran. Melajar mawi titian duwi panggo geblas manjing wonten ing kono. Wah, ladal. Jire getih wedi mati. Ora sembodo karo ucape nganti kaya gluduk swaraning Prabu Duryudana. Nyatane ora tekan wani ayun-ayunan karo Rengganisura wis tinggal gelanggang colong playu mlebu ngalas. Naga Bertala wonten dawuh
yen Duryudana mlayu wae ora apa-apa Sengkuni cangkelen aturna ning ngarepaning Rengganis Suruh mriki wis tak dawuh sinuwun. Nyuwun gesang sinuwun. Kula nyuwun gesang. Kula ngertos kula badhe kapidana dening sinuwun Rengganisura. Perjurit Ngastina sampun sami kepelajar Kurawa pados papan pendelikan. Sinuwun Ngastina mlajar manjing wana. Lajeng kula dipun cepeng dening Patih Naga Pertala kepareng kula cemadeng dawuh. Sengkuni wonten dawuh. Kowe jujur karo aku. Inggih. Dampar sing dilenggahi Prabu Duryudana kae dampar tiron. Panjen wujute dampar gading nanging kae dudu dampar sejatine. Wondene dampar ingkang sejati mapan ana ing pagedongan pusaka, ya apa ora? Inggih. Sebab apa? Karena nata Ngastina menika mboten kapanjingan wahyuning ratu, mila mboten kiat lenggah dampar Ngastina. Saya tak takon karo kowe. Apa ana Piyayi Ngastina gedhene pandhita nujung sing ngerti lan awas paningale sapa ingkang pantes lan trep lungguh dampar keprabune Ngastina. Nuwun sewu menawi jalma wantah mboten wonten. Nanging Ngastina menika kagungan pusaka wujud dwi pangga ingkang mapan wonten ing Wantilan nami Kiai Antisura. Kiai Antisura. Inggih. Wujute gajah. Inggih gajah menika ingkang ngertos sinten tiyang tuwin jalma ingkang kiyat lenggah dampar keprabune Ngastina. Suwan. Wonten dawuh. Ayo aku derekno manjing ana ing Wantilan. Kyai Antisura menyawang karo Prabu Rengganisura kira-kira aku pantes lan kuat apa ora lungguh dampar keprabune Ngastina. Menawi mboten kiyat aku bakal ngenteni sapa wonge sing kuat lungguh dampar keprabune Ngastina lan aku ora bakal ngangah-angah ngejeki negara Ngastina. Mekaten sinuwun. Yo. Menawi tetelo mekaten namung kula ndederek namung kuatos sing manah kula menawi Kyai Antisura menika mangke lajeng badal Wantilan. Sinten ingkang badhe saged ngrangkani dhateng Kyai Antisura bab perkara kuwi ora usah dadak kuwatir. Yen ana bobol para teng lakon Rengganisura sing tanggung jawab monggo kula dherekaken sinuwun napa pertawa monggo sinuwun kula dherekaken. Yat kurdo sroma banggah wagut wagut kati nyomawuk yat iro wangwang om opo iki gajah ingkang aran Kyai Antisura. Inggih kasinggihan mekaten sinuwun Rengganisura. Patih Sengkuni kula wonten dawuh para kowe ingkang kulino lawan Kyai Antisura matura marang gajah pusaka supaya nyawang kelawan kahanane Rengganisura aku kuat lan pantes apa ora lungguh dampar keprabune Ngastina. Ing tansah mar pamoring sukma sinumaya sinumaya winaya wing asepi
Agung. Kocapkan carito. Nalika semanten sigra nyasmitani lawan Kyai Antisura, Sang Rekyong Pati Haryo Sengkuni. Parandening sak mangke kendel sawetawis Kyai Antisura. Sigra mulat mas paosaken Sang Prabu Rengganisura. Dadak sakoleng mangke kumrincing ponangarante, obah ponang suku. Saya banter baing suku Kyai Antisura. Rante dan sendal pedot mancing wono Kyai Antisura kaget Rekyong Pati Haryo Sengkuni wau. Sak dadak kowe matur. Aku wis tanggap karo kahanane iki Kyai Antisura. Jebul tinemune aku ora kanggonan wahyu ning ratu. Lan ora sak trepe yen aku lungguh dampar. Mula aku sekawit wis ngandhake yen to niatku bakal jejeke barang sing bingkong benerke sing luput. Aku bakal nunggu negara Ngastina sak kundure Kyai Antisura pusaka Ngastina. Sopo ingkang dibeto sarto digendong dening Kyai Antisura ya kuwi ingkang tak anggap ratu gustiku Patih Sengkuni. Nek nangisaken dawuh monggo kula dherekaken manjing kula ing kedaton kula. Gandra Hendang Koko Rabu, estunipun saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pegebluk. Ingkang rayi koncatan pusaka negari Ngamarta inggih menika winastan pustaka Jamus kelima sada. Pustaka Jamus kelima sada uncak saking negari Ngamarta. Satemah boten dangu tumunten negari Ngamarta ketaman pegebluk menika kala wau Koko Rabu. Lho. Pustaka Jamus kelima sada oncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten menapa yayi mboten budidaya angulari tuwene angut padhi wonten pundi durungipun pustaka Jamus kelima sada sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para perjurit telik sandi miwah kadang-kadang kula piyambak paribasan tepung gelang kekalangan anggenipun ngupaya wonten pundi durungipun pusaka parandene gagar wigar tanantuk karya Koko Rabu pepes pupus pengajeng-ajengipun ingkang rayi krana sampun mboten wonten tandha-tandha pinanggihipun pustaka Jamus kelima sada. Malah saking menika Gandheng Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh. Dinten sak mangke mugia suka lilaning penggalih paring pitedah wonten pundi dunungipun pustaka Jamus kelima sada Koko Prabu jagat masih saning ubotara wayah tara jagat. Nggih lah dalah.
mboten nginten bilih pusaka negari Ngamarta pustaka jamus miyang jimbat lima sadaun cacahing negari Ngamarta kasinggihan mekaten mongko sampun mboten kirang-kirang nggih klumbun budidaya supados manggihaken pusaka marandene gagar wigar tenantuk karya Koko Prabu kasinggihan mekaten mila ingkang saking menika kula nyuwun dawuh saking paduka wonten pundi dunungipun pustaka jamus kelima sada yo kresna kakangku paringa dawuh nadyan adoh dikaya apa aku saguh goleki pusaka jamus kelima sada supaya ndang bali marang Praja Ngamarta yen pusaka bali kawula mesti kepenak nggone urip ora ketaman pegebluk kaya sing dumadi dina iki Werkudara nggih Arjuna lonten paring dawuh pun kakang kuwi menungsa lumrah ya senadyanake kang padha nyebut yen Tanata Ndrawati kuwi titis Wisnu nanging tumrapun kakang pun kakang kenging rumangsani yen to dadi jalma wantah ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati yo mula kang sangga kuwi yai menungsa urip ana ngalam padhang kuwi diwenangake budidaya dene pambudidayane ora kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat ayo saiki ngene tinimbangane perkara iki dipasrahke lawan kadangmu ing Ndrawati mongko saknyatane Bloko Suta aku ora ngawuningane menyang endi dununging pustaka jamus kelima sada nanging pun kakang ora mandhet tekan semene kanthi srana Siadi lan para kadang kabeh ndak kanthi nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat sarana amangsah semedi ora ketang mung sak kedheping paningal padha bebarengan nyuwun marang panguwasaning Gusti mugi-mugi dewa paring mengen kelawan para Pandhawa bisa nuduhake menyang endi dununging pustaka jamus kelima sada yen pancen kaya ngono karepe Kresna ha kanggo aku mengkari manut Koko Prabu semanten ugi kula namung kantun dederek Yayi Aji inggih Koko Prabu kula mboten badhe selak Yayi kembar nggih kula mboten badhe selak nggih Koko Prabu ngestu padha dapat paduka Kanjeng Koko Prabu monggo Yayi gandeng sedaya para kadang sampun samapta ing gati sawigaing diri kula kanthi sesarengan kanthi alampah sukma nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat wonten pundi dunungipun pustaka jamus miyang jimat lima sada supados dewa paring pepadhang tumraping negari Ngamarta sak isinipun menika Yayi Prabu Darmakusuma ratune ratu tama pati-pati linoe pranayaka tyasraharjo panagare becik-becik parandene tan dadi taliase kala bendu malah bangkit mangkinan dodro rupito kang reribati om om tanggaping gati noto ing Ngamarta nalika semanten mulat nalika semanten noto ing Ndrawati sigra apatrap semedi sigra nututi patrapipun ing Kraka ing Ndrawati nate ngawarta Prabu Darmakusuma datan kantun sanggane para kadang Pandhawa alampah semedi madaning Datulaya negari Ngamarta minta wenganing dewa wonten pundi dunenging pustaka jamus miyang jimat lima sada ucap kacarita nalika semanten dereng ngantos telung kedheping paningal anggenipun alampah tapa dadak jugar tapaning sang nata ing Ndrawati sigra anjakaraken ing rayi Ngamarta kagiat kadra kasan sanggane para Pandhawa wau
Tresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewe kramanira kang kumitraning asta. Kang kumitraning asta aneng asta. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula alampah semedi malah dereng ketingal manteng pangestinipun teko paduka njugaraken dhateng Kang Rayi. Yayi, nyuwun pangapunten. Kekiyatanipun para Pandhawa ingkang saged nyembuh dhateng daya kekuatanipun ingkang raka ing Durawati. Anggen kula daya-daya saged sowan dhateng ngersaning para Jawata tumunten dewa sampun paring pepadhang. Koko Prabu, dewa sampun paring pepadhang kados pundi? Sampun paring dawuh. Wonten pundi dununipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada? Menawi Koko Prabu sampun prisa tumuli kula aturi paring dawuh pustaka Jamus kelima sada wonten pundi? Tresna kanggo aturi paring dawuh. Pusaka menyang endi yen pancen isih cetha papane tak golekane tak paranane. Tak kandine bali ana ing Praja Ngamarta. Werkudara, Yayaji, kula wonten paring ngadhawu. Mugi andadosna ing kawiningan jebul pustaka Jamus Myang Jimat lima sada menika mboten kok ical saking pikajenganipun piyambak menika mboten. Namung pancen wonten Duratmaka ingkang anyidra dhateng pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Werkudara, ana Duratmaka ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Wah. Tresna kakangku paringa dawuh yen pancen eneng maling sing wari nyolong pusaka Jamus kelima sada tuduna. Tak paranane yen pancen ora gelem balekke, aku ingkang saguh mateni maling mau. Werkudara, aku tak takon karo Dimas Werkudara, upama malinge iki mau kecekel, miturut Werkudara apike dikapake. Nek miturut hukume sing mbok pasrahi. Lho, miturut hukum sing tak pasrahi piye? Yen mbok pasrahke negara, hukume manut negara Ngamarta. Nah, yen mbok pasrahke Werkudara, hukume manut Werkudara. Yen dipasrahke negara Ngamarta hukume piye? Manut pradhata adil. Dipatrapi pakunjaran pirang taun, Bu, aku ora ngerti. Yen manut Werkudara, hukume Werkudara utang duit nyaur duit. Utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Maling iki mau tegese wis utang nyawa karo wong Ngamarta. Kok iso kaya ngono? Lho, Yayi. Etungen pira kae kawula kang ketaman pegeblok kang tekaning pati? Merga maling iki mau wani nyolong pustaka Jamus lima sada wekasan Ngamarta ketaman pegeblok. Tegese maling iki mau ingkang jalari pegeblok padha karo jalari pati ning para kawula. Tegese maling iki mau nek kecekel kudune ya dihukum pati. Yen pancen kuwi dasare, aja ana sing mbok pasrahi ngukum karo maling mau. Pasrahno Werkudara tak geceke sirahe. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora mban cinde mban siladan. Tegese piye? Upama lho iki, upama maling iki mau nayaka negara Ngamarta utawa punggawa utawa maling iki mau isih kawula negara Ngamarta. Nadyan kawula nayaka punggawa. Werkudara nganggoni tembung sama beda dono dendo. Lirih ora mbau karo kapine. Nadyan wong liyan kebrayan labuh negara bakal tak ganjar sak murwate. Nadyan to kulit daging ning nandang keluputan. Ora sanak, ora kadang, ora kulawarga. Yen pancen wis kleru tumraping negara, kudu dipatrapi pahukuman sak murwat. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora dura? Wis tau ngerti Werkudara goro. Tak kira aku durung tau nglakoni goro. Mula kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus lima sada. Yen pancen Werkudara wis tetep penggali ing siat dikepingin matrapi pahukuman karo maling mau tak pasrahke Dimas Werkudara sagu. Sagu. Yen sagu tak kandhani malinge. Malinge ora liko jaba mung punggawa sarta kulawarga Ngamarta. Wah, sapa lagi? Apa pancen pirangane wong Pandhawa? Apa pancen anak-anak Pandhawa?
apa pancen kula warga Pandhawa Werkudara lungokno sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada Abimanyu anakmu Tanjungana Werkudara. Kanggu persasat kaya sinamber gelap bareng kowe paring dawuh sing nyolong pusaka Jamus Klima Sada Abimanyu. Iya, Abimanyu anakmu ing Tanjung Anom. Poko Prabu mboten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kedah sinandhang. Mboten nyono menawi anak kula Abimanyu nyiprati rah letuh dhateng pun Janaka. Poko Prabu kula pasrah pejah gesang. Wah, Kresna kakangku. Apa ya mokal apa ya bakal kelakon aku mateni karo Abimanyu. Kok sik to? Kowe tak genahke sik. Sira Syadi mau wis prasapa arepun kakang sapa wae ora sanak ora kadang mbuh kula warga mbuh nayaka. Yen pancen keluputan tumraping negara bakal mbok patrapi paukuman jumbuh kelawan keluputane. Yo. Mula iki aku matur kelawan Siadi yen to ingkang nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu wis saiki menyang Abimanyu Patenana. Wah, kurang mentolo. Abimanyu anakku. Wah, Kresna kakangku. Mengko gek dewa le menehi kabar karo kowe salah. Lho. Dewa kok salah ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu seprono seprene ora tau tumindaholo. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka Jamus Klima Sada. Werkudara, kowe sok ngandhake to, sing jeneng manusa kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike manusa kuwi ana alane, sak ala alaning manusa kuwi ana becike. Wis to, titenono. Mula untu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake ento si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka anggere-anggere kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu wah gingsir dasare bocah nom kladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa, ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Siadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendho penggali ing Siadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo nyumurupi kasatrianing Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong senthe Werkudara. Wah, Abimanyu. Prabu kula kedah kados pundi? Abimanyu anak kula. Abimanyu menika atmajanipun ing ngrayih panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Prabu? Lho kok sik to? Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakwutuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa inggih Kakang Mas Jodipati badhe mentolo dhateng anak kula Arjuna kula nen paring adaw. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabiah ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajaning Arjuna kuwi nang ndi-ndi teng tlecek ya to. Inggih. Nang ndi-ndi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku yen mancen Abimanyu kuwi luput gunane apa? Yen to Siadi ora iso ngelingake kelawan Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uripe ing para kawula, apa Abimanyu kuwi ora duwe rasa kamanungsan?
gone nyolong pustaka jamus lima sada nganti dadi pati ning para kawula iki nek tumrapaku wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku. Kong micel om tuhu datan po karyo sangkang rin makan gusti kelong rino sak sekar nyo om Koko Prabu bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadai kekiatan menopo-menopo Koko Prabu krono sasampunipun maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjungan Nom ing Klongkowati pun Abimanyu ingkang wantun anyidra pustaka jamus miyang jimat kelima sada tumunten tiang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentala dhateng atmaja kula pun Tanjungan Nom Koko Prabu kados pundi lelampahan menika yayi kula nyuwun pangapunten mbok menawi menika ingkang winastan kridaning asti tan kuwa bedah kutaning pasti budi dayane menungso kang bisa ngungkuli garis ingkang kawasa sakadeng lelampahan ingkang dumados wonten ing alam padang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun Gusti ingkang akarya jagat dening titah namung sakdermi anglampahi mila babagan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Hyang Mahanasa bilih samangke supados Abimanyu saged eling dhateng Purwaduksina miwah tiyang sepuhipun gadhahi raos pangapunten dhateng atmajanipun nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka menawi ngantos mubal babal kanepsanipun tumunten boten nimut Purwaduksina wentala dhateng atmajanipun
menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta. Punun sewu. Menawi Paduka Yai Prabu kepareng waloka dhateng Roko ing Durawati, kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking Paduka Yai Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ing putra pun Abimanyu. Inggih. Koko Prabu. Kula enget kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang Paduka kados pundi Yai? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula Abimanyu nggih anakku cah bagus. Ya mung sira putraku ingkang dak dama-dama. Nyuwun marang panguwasaning Gusti ing Angkarya Loka besok wong tuamu Pandhawa. Sawise bisa nyabrang perang gedhe Bratayuda tumuli iso menang kelawan para Pandhawa. Ora ana ingkang bakal nglintir ke Prabon Ngastina kejaba mung sira kulub Abimanyu. Ngaten Koko Prabu pangudang kula. Weh dalah Yai. Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Pale lumut ambrek kanggeng Hawita dedenceng dencengan Om Jagat wasisane Ubathara. Ih, nyuwun mangapunten kados menapa? Ta bombonge ngraos jeng ngandika Yai Prabu sasampunipun Abimanyu nampi nggih menika wahyu kanalindran tumunten kathah pangudang pangebang-bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Abimanyu anggenipun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar keprabun Koko Prabu menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang raka mboten saged matur Namung mbok menawi menika salah satu giling jalaranipun dening Abimanyu wonten tumindak Anyidra Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sodra. Koko Prabu lajeng kedah menapa ing kula tindaken sampun Yai. Samangke ngentosi dhateng babaring lelampahanipun Werkudara menapa dening Janaka. Kula suwun Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun negaken nun ngestaken dawuh. Keparunga ingkang rayi mibaraken pasewakan nedya manjeng sanggar pelanggatan. Meminta pangaksamaning Gusti dhateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrep menawi sampun Maduka dawaken ingkang raka namung sendika ndederek kembar kula wonten pangandika ing ngadhawuh babar pisan budhana kang padha sibe ingsun kundur ngedaton tatanan para prajurit lan para kawula ingkang padha bodol
saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah. Nono ngestaken dawuh, nyun pamit madhal paselan. Nono ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal paselan Koko Rabu, kaya wis ora ana dawuh maneh. Yai kadhangipun ngakang nekula sedewa. Pun ngakang kundur ngedaton, kawula nono ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Rabu ngamarta. Purna gatining pananggilan. Sanatasa kundur ngedaton jlok saking dampar kene nopo napit gambaran gading kadhereken sanggaring kolomban jedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacara ning keprabon tindak nyosri Narata kawis ning saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Narata wau.
no Tadelar no ploso apa-apa. Ya. Gandeng gone ya cupet. Ya. Ngadeke ya wis nang kono kuwi, ra ketang midak-midak piring ya ora apa-apa. Ya. Pancen ya papane ya aneh ya, Mak. Ya wis ora dadi ngopo. Sing wigati iki awak dhewe tetep anut wajo karo kewajibane minangka pekerja seni ya, Nak. Ya. Di papan kene nggon kepiye wae, ayo. Dileksanani kanthi tulusing lahir batin. Pancen iya. Iki sowan menyang endi? Iki sowan ana ing desa Kandangan Bawen Semarang, Nok. Ya, acarane. Acarane tasakuran. Tasakuran panjenengane Bapak Lurah, Bapak Paryanto sing wis 3 periode iki ngasta minangka dadi kepala desa ana ing desa Kandangan kene. 3 periode. 3 periode. Bengi iki dicarane tasakuran, kejaba tasakuran ora mung mligi tasakuran panjenengane le minangka dadi lurah ning nglumpukake kabeh warga desa Kandangan. Ya, sakwise pemilihan kepala desa, ya. Sakwise paripurna, sakwise rampung wis bedaning klambi, bedaning merek, bedaning apa wae dilebur saiki nyawiji dadi siji tetunggalan manunggal. Ya kuwi ana ing pemerintahane panjenengane Bapak Paryanto minangka dadi kades, no. Ya. Ora usah dadak plirik-plirikan, ora usah dadak sikut-sikutan. Yen pancen wis padha kenal demokrasi, mestine padha ngerti yen to bedaning pilihan, bedaning kaos, bedaning apa wae kuwi ming nalika ana ing pilihan kepala desa. Sakwise kuwi sapa ingkang kepilih, ya kuwi ingkang dijunjung bareng-bareng bisa gawe tentrem, bisa gawe mulya, bisa gawe reja desa Kandangan kene, ya kuwi penyane Bapak Paryanto. Ya. Tur dasare kaya ngono upama didawak-dawake ya ora ana gunane kok, Nak. Ya. Wong awake dhewe iki sing padha tunggal urip ana ing bangsa ya kuwi NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sing pilihan luwih dhuwur wae bisa tentrem kok. Pilihan kepala desa ora iso tentrem kuwi ora prayoga. Ya. Aku ngerti nek pancen para warga Kandangan kene padha pinter-pinter lan wis padha wasis ngerti karo asas demokrasi lan ngerti apa arti demokrasi. Mula sakwise wis ya wis rampung ora usah dadak didawak-dawake atut runtut tetunggalan manunggal dadi siji nyengkuyung menyang Bapak Paryanto nggone tetep duwe kewajiban ngangkat marang desa Kandangan kene, Nak. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Karo uga tasakuran garwane Ibu Isra Atun sing menika dadi DPRD Kabupaten Semarang fraksi saka PKB. Ya. Wis 2 periode iki. Ya. Aturake panuwun karo panjenengane Bapak Haji Surbini karo Ibu Hajah Jasmi sing menika dadi sesepuh utawa pinisepuh lan tiang sepuhe Pak Paryanto. Ya. Sing bengi iki uga melu uryung-uyung anyeng kuyung mengestoni kalon putrane nggone wis minangka dadi kepala desa kuwi ya, Nak. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Ming tak jaluk kanthi banget awak dhewe didhawuhi supaya matur kaya mengkono marang para warga desa Kandangan kene mara pinisepuh mitra kawruh mudha werda sing lenggah neng kene. Ya. Wis ora perlu padha gontok-gontokan, ora perlu padha plirik-plirikan. Ya. Ora perlu padha sikut-sikutan apa ya wangun ning atase tangga cedhak mingkletan pager kok perkara beda pemilih kok terus nganti saiki neng-nengan. Ya.
wis ora prayoga, wis ora becik. Yo. Kabeh wis ora perlu didawak-dawake, tetep saiki manunggal dadi siji. Ngono sing dikersake ya, Mak. Iya, muga-muga kersaning Pak Paryanto wayangan bengi iki iso manunggalake para masyarakat. Amin, sing disuwun panjen ngono. Tetunggalan manunggal dadi siji meneh. Yo. Nganti tekan sesuk pilihan lurah sing sing taun ngarep. Yo. Sing candake. Yo, sing candake yo. Kanthi ajas demokrasi sing apik sing becik. Yo, panjen ngono yo, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wah, lagi iki lho, Nok. Aku nilimbuk cangik kok. Papane jan luar biasa. Tegese. Iki lucu lho. Aku kit mau nyawang, kit awang mau dhuwur panggung ngisor angkringan. Iya. Apa ora gayeng? Iya. Dadi yoga iki nek ngelak upama pedange telat mung kari obo angkringan. Tur iki ana tempat sing prayoga no. Kanggo yoga sing wis jeleh nabuh. Ngopo? Demek kawat listrik kuwi. Langsung mudar sakal. Iya ya. Rumangsa. Aku iki munggah kok lho iki ana kawat listrike barang iki. Iya, karang yo papane kaya ngene ora dadi ngopo Pak Surbini mau wis ngendika karo awake dhewe nyuwun pangapura. Kowe karo aku iki matur di papan ki nang ngendi papan ki wajibe kudu nampa kanthi ikhlas. Iya, ora dadak nyuwun papan sing bawera ya, Mak. Iya. Wajibe ya pokoke kudu nampa. Iya. Iki sowan sepisanan ana ning desa Kandangan muga-muga pasugatane awake dhewe iki iso tinampa dening para warga pepunbonen pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning Kandangan kene ya, Nak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Muga-muga Pak Paryanto Ibu Isroatun amanah nggone nindakake kewajiban minangka dadi kepala desa lan DPRD Kabupaten Semarang kene. Iya. Sembah nuwun kagem para ingkang kepareng rawuh panjenengane Bapak Wakil Bupati ya kepareng rawuh. Iya. Wis kabeh padha ora iso sempat diaturake mboko siji ya, Mak. Iya. Anane mung ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, no. Iya. Iki wis akeh banget nawala sing tiba ning panggunge awake dhewe. Iya. Mula ayo padha diwaca mboko siji mbok menawa ana ucapan-ucapan selamat kagem panjenengane Bapak Paryanto. Iya. Kowe iki jane maksudmu piye to? Kok nganggo dipotong kribo barang ngono kuwi? Iki model saiki, Mak. Ya wis ora apa-apa, Nak. Madake to? Iya. Ben aja ana bedane. Iya. Kok ndak dikira anake kribo kok mbokne lurus. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wilujeng dalu. Iya. Kagem Bu Cangik menawi dipun parengaken kula nyuwun langgam sesideman dipun bawani ingkang kepareng nyekar Mbak Tatin Lestarian Dayani saking kula Bapak Jumali Babang Harjosari Mbawen asli saking Tepus Gunung Kidul. Oh nggih. Matur sembah nuwun kanthi ucapan selamat kagem Bapak Lurah lan Ibu Isroatuna. Iya. Matur sembah nuwun, Mak. Alon-alon yo ngger sabar yo. Iya. Ora usah dadak kesusu. Mergo iki nawala akeh tenan. Iya. Wilujeng dalu bocange badhe nyuwun lagu Lali Janjine. Salam kagem sedulur FKUB Kabupaten Semarang. Sobat ngebyar kopi kembar jaya. Matur nuwun Pak Seno dan warga laras. Salam saking Komplong Sido Muncul. Oh iya. Matur sembah nuwun. Ana meneh. Iya. Diwaca mboko siji sik, Mak, ora usah kesusu. Iya. Nek ora ngono ndak ora prayoga lha iki. Nggone nganti ora muat, Nok. Iya. Bapak Juwaryo Srondol Kulon Banyumanik, kula ngaturaken selamat dan sukses kepada Bapak Lurah Paryanto. Mugi-mugi lancar dan sehat. Kula nyuwun lagu pepeling lan tembang kangen kagem Bapak Gangsar Dusun Polosiri dan Bapak Giar Pancuran. Matur sembah nuwun. Oh iya. Kok ya akeh men to iki? Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Kowe iki nek ora ana tok goleki nek ana tok goleki katur dhateng Bucangik nyuwun lagon kanca tani Banyulangit. Waduh. Saking Ngesti Nugroho Wakil Bupati Semarang. Iya. Nek kanca tanine tak aturke no nek Banyulangit aja, engko ndak udan. Oh iya. Iki wis diparingi terang mulo matur karo Pak Wakil Bupati engko kanca tanine diaturake. Iya. Ora dadi ngopo.
Saya penggemar Bu Prastiwi. Oh iya. Nyuwun lagu Gedruk Liwung. Paguyuban Carik-Carik Kecamatan Getasan, Alek Wahyudi Carik Desa Palabaga. Oh iya. Wah, Prastiwi iki tuwa-tuwa ya isih ana penggemare. Ya ora dadi ngopo ya, Mak. Heeh. Sembah nuwun. Salam kagem personil sedaya kru Pak Sena badhe nyuwun tembang Sinom Nyamat ingkang nyekar Biasa Idola sing kadang udreg nganyelke Mbak Elisa saking kawula penggemar berat nggih. Pak Joko RS Paru Solo 3 titip tukon permene Mbak Elisa. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Yo, alon-alon boko siji. Lah iya. Lah iki papane sinden endi iki? Pokoke wis tak kandhani mau ngadeg nang gone dhewe-dhewe. Yo. Ora kena maju ndak. Ngidak sirahe wiyaga malah sirokong. Yo, pancen bener. Lah iya. Lah wong sinden nganti diporo loro kok no. Iya. Iki dadi pratandha nek sik dhuwur iki jek perawan. Oh. Sik ngisor iki wis anak-anak. Prastiwi kaya apa isih prawan we kaya urung tau nglairke macan kok. Ayo. Ya urung tau nglairke macan. Ayo diaturake mboko siji no. Yo. Sinom Nyamat dhisik. Yo sing dikepareng nyekar Mbak Elisa. Nek Sinom ya ora usah ngadeg sawe. Sinom ki lagu klasik wajib ya ditembangke secara klasik. Yo. Nyuwun pangapura. Mengko nek lagu-lagu liyane Sinom bangsa ana dangdute ya nganggo ngadeg. Yo. Neling joget ya alon-alon ora biayaan kaya biasane. Nggone ming ciut. Yo. Syukur bagi engko lembeane tangan iso nyampluk sisih jejere. Yo. Dadi aku seneng nek ana sinden jutaan iki aku seneng. Yo. Monggo. Nanone. Ha iki pacoban go kowe lho, Sah. Kowe wong ora wong Jawa asli disuwuni Sinom Parijata tembang Jawa iki tantangan buat kamu. Nggih Cobi nggih niki nggih sinten, Pak? Hah? Nggih sinten wau, Pak Joko. Pak Joko okay. RS Paru Solo 3. Oke, okay, Pak Joko. Pak Joko ki leng anu kerjane ning rumah sakit paru-paru Solo 3. Ya. Okay. RS Paru Solo 3. Ya sapa ngerti sok RS-e nanggap awake dhewe. Ya. Karo mresake wiyaga-wiyaga kuwi. Ya. Kaco kaya adipati sendok ra ana nggo joget kae. Ado-ado saka yojo. Heeh. Saka yojo nang ndi-ndi ngetutke aku terus. Iya. Ming arep joget ala sayar joget nang ndi? Iya. Nang ngisor panggung iki lho, Slo. Heeh. Oh, nek kowe gelem golek ondo, jos nang dak kae lho. Ora dunek-unekke sing ndek omah kowe. Iya. Iya, mangga. Ku aku ngegerong. Yo. Sing waton so nekat. Iya. Jane sapa to, Mak? Aku asmane lali nok. Ning kuwi ana 5 personil. Iya. Nek sing sok nonton YouTube nggone dhewe streaming langsung mesti ana 5 penari sing sok nang ngarep panggung kuwi udu kok. Kuwi ora kok tak bayar iki ora, ora kok tak kongkon iki ora ning mrentro saka atine dhewe. Oh, ngono to. Iya. Kuwi joget ora meneng nggon wayang kadang-kadang dikon joget ning nggon sepeda gembira, acara sepeda gembira, senam massal. Lah iki mbuh kok dadi seneng karo awake dhewe nang ndi-ndi nusul. Iya. Mongko sendoke le golek ya ngliyep tenan lho kowe, Mak. Iya. Wis ben, iki sing siji rung muncul iki. Iya. Wonge nganggo topeng. Oh iya. Mongko raine ro topenge apik topenge malah ence. Iya. Mangga.
kelakon setiane kelakon usulan meneh nok. Iya. Atas nama Banser, nama Sutiyo sadering ngaturaken sugeng dalu. Rombongan semoga nggih matur sembah nuwun semua dan membawa berkah. Kula nyuwun gending dua langgam Jawi ing nomor setunggal gubuk asmara kamping kalih sambel kemangking terakhir langgam ali-ali cekap matur sembah nuwun. Berarti telu iki nok. Iya. Gubuk asmara sambel kemangi karo terakhir langgam ali-ali. Oh iya. Matur sembah nuwun saking rombongan Banser. Iya, sembah nuwun, Mak. Heeh. Mengko diaturake ya, Ngger. Iya. Ayo, iki eneng sing nyuwun pepeling mau diaturake kanggo ngelingake yen to wong urip ning alam padang kuwi kudu manembah marang panguwasaning Dat Kang Purweng Dat. Iya. Aja nganti lali ya, Mak. Iya. Kanthi sarana eling mesti bakal eling samu barange nok. Ya, pancen ngono sapa sing kepareng nyekar. Diratake sinden-sinden. Ya. Saka TV tekan sapa? Pras TV medun neng Iin bablas neng Lisa. Ya. Dadi modele kaya U ngono. Ya. Ya saka anu Mbak TV. Nukun Islam. Ngono kae. Ya. Ora cukup ya ora apa-apa. Ya. Rukun Islam. Terus Kang 50 niki. Wis, jejere. Wis nyuwara sithik we bayaran kok. Ah iya. Ngesahke. Mreng para
Sopo iki, Mak? Mbak Ganes. Jejere Mbak Neti. Neno, neno. Sidik-sidik wae nok ndak ra komanan, Duan. Yo. Aja padha ditinggalke. Prastiwi, yo sinden termuda. Yo. Termuda apa? Nganggo pakaian SD isih wangun no. Nana. Yo. Rukun Islam bu niku. Medun, Mbak Iin. Sahadate. Sahadate. Kang Hongko. Jejere Mbak Tatin ya. Kang ngongko loro salat. Terus Mbak Ayu. Ramadan nindak namasa. Iki kok kaya wayangan ning Afghanistan to iki. Kok meku saya lirih cek cek. Kapan kapan blendis. Ibadah haji. Yo Mbak Elisa. Yo Mbak Elisa, do krungu ora iki suaraku. Yo Mbak Elisa. Rukun Islam sang kono. Monggo. Ayo nak diwiwiti nak. Yo. Iki kena apa iki kok dadi mejen kaya ngene. Mangga yo. Oh,
isih. Iya. Sak lagu ya ora entek. Iya. Wah. Oh, isih, Mak. Iya. Ngati-ati lho ndasmu lho, Mak. Iya, iya. Romansa kaya wayangan ning Israel. Heeh. Ning tengah-tengah po ngene iki ya rasane nek wisale negarane iki perang terus ana wayang ngono ngene iki ya nak. Iya, niki ora meraba kalau ana wong nonton. Dondelik kabeh kok ya. Lah iya. Ya wis ora dadi ngopo karang. Ngendi-endi pancen ngene iki kok nak? Iya. Ora ning Jawa Timur, ora ning Jawa Tengah, ora ning Yogya. Iya. Ora ning Gunung Kidul. Pendak-pendak iki dadi tengara nek wayange wis wiwit, wis limbukan. Iya. Pancen ya bener ngono ae ya. Ning apike kowe karo aku ngenteni sik wae nek wong serwa kaya ngapa ya kalah. Iya. Nih. Aku tak ngenteni layang-layang ku ben mlumpuk sik. Iya. Dari Raden Ngabehi Marsudiyono, Lurah Tambangan, Kecamatan Mijen, Kota Semarang, Pembina PBKS Semarang Raya. Yo. Selamat kagem Mas Kades Kandangan berserta istri. Oh iya, matur sembah nuwun. Wis keparang diaturake. Iya. Iki... Iki apa? Iya. Aku malah seneng kok. Iya. Lho. Iki mbok ya. Duwite lek nggo tuku kembang api iki mbok ditambahke aku. Ya ora kayang kersane Pak Lurah ki ben meriah. Meriah napa? Biyen dek ini kowe ora ngerti kok, Nak. Iya. Mewahe dadi geger mergane arep wiwit wayang dek ning Gresik nek ora kleru Jawa Timur kono. Iya, arep wiwit wayang Sumet. Mejen. Iya. Bareng Limbukan muni ning kembang apine ambruk. Wah, penonton bubar ora karo-karuan. Iya ya, Mak. Iya. Lali nyumet ora adoh saka panggung. Iya. Kula kudu adoh saka panggung. Iya, iki kaya iki ning jaban rangkah kono. Iya. Senenge ora jamak-jamak. Iya. Iki dadi pratandha tasakurane meneh Bapak Marianto. Iya. Iki aku dadi kelingan bapakmu nalika nglamar aku tak tolakno. Kok ditolak? Umume nek jeneng wong lanang ngaturake rasa tresna karo wong wedok ki nggawa kembang. Ya, lambe bapak nggawa apa? Nggawa kembang ning kembang api. Dadi ngandel ora. Kandhane ngeyel. Iya. Matur sembah nuwun. Ya, iki mau tambane telagon pirang-pirang. Iya. Ayo diteruske dhisik. Ya. Lek nyumet engko neh nek wis tancep kayon. Ha iya. Dadi iso-iso iki isih ana meriah. Deng deng tok deng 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 to ala duor duor duor. Iya. Ngono ya, Mak. Matur sembah rampung nek kita wis rampung nok. Iya. Ning iki ya ana sing kurang ajar ya ana. Iya. Delike siji terus rampung rampung sumet meneh. Tor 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 tor. Iya. Terus ora omong meneh. Iya, matur suwun. Heeh. Lelagon sing akeh iki engko ora kabeh diaturake ning Limbukan ya, Nak. Ya. Mengko mbok menawa ana sing kurang, ana sing ora iso tak aturake nggon gara-gara. Ya. Merga Limbukan iki jane ming intermeso. Ya. Limbukan iki jane ora baku tumraping wayang kulit, ning saiki dadi baku merga ana ing kene iki diaturake wigatining karsa sing hamengku gati angka loro. Suka-suka mari suka. Ana ing episode pertama. Ya. Dadi biyen wayangan karo biyen karo saiki iki wis beda. Nek biyen Limbukan iki mung dienggo
kampiran ratu munggah ana ing sanggar pelanggatan limbuk cangik mlaku karo omong-omong sedhela tanpa lagu tanpa tembang terus wis ya ning saiki dikembangake dadi papan sing baku dadi adegan sing baku dadi adegan sing baku mula ora apa-apa nok ya mula ora masalah da kabeh iki watone iso lancar ya ana pamundutan apa yen ning gubuk asmara iki ya diaturake nok ya sing kepareng nyekar sapa sing kepareng nyekar tak suwun Mbak Ganes. Oh iya iki arep sinden ning guru. Heeh. Ambengi nyinden esuk mlebu sekolah turu. Ha iya. Mula muridé goblok-goblok kabeh. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo Nes, Ganes, jumeneng nok. Ning kono wae ora apa-apa. Iya. Kowe iki rasa dadak wedi ngadeg wong kowe iki dedeke mung 120 cm. Sinden cendike ra jamak-jamak. Iya, ayo jumeneng nang kono. Heeh. Nah, iki. Mbak Ganes. Ganes sapa ta jenengmu komplite? Ganes Woro Cemanikuk, Pak. Hah? Ganes Woro, Pak. Ganes Woro tok. Ganes Woro Cemani. Cemani? Cemanikuk, Pak. Cemanikuk, guk iki kireke. Lah niku kek, Pak. Ya wis, rapopo. Pak, kok kuping kula rada budhek to. Ama wong klebon apa senengane kowe iki wangune kaya sik klebon iki aja kuping kok anu. Ayo gek wis. Pak Seno banyak anak-anak lho. Anak-anak apa wis tuwa-tuwa kaya ngono anak-anak. Iya, anak-anak kok jenggoten doan. Ana sing untune gantenan bareng. Iya. Ayo. Bawa Nes. Iya, menika Mbak Rayi kula. Oh iya, adimu ya, Mam. Iki ya iso mayang ya apik. Nembang ya apik dadi guru sejarah. Ya. Mula ketarane guru sejarah iki mesti rambuté brondol mburi. Lho. Kok brondol mburi? Brondol mburi mergo sing dipikir masa lalu, masa sejarah lalu. Masa lalu, okay. Gajah Mada, Diponegoro, Tunggulameto, mula sing brondol mburi. Oh. Nek guru, ketitane guru sik brondol dhuwur kuwi guru agama. Lah, kok sakit? Hubungannya dengan yang di atas. Mula brondole rambuté dhuwur. Pak Seno. Hmm. Mikir sejarah brondol mburi. Mikir agama brondol dhuwur. Kan mikir nopo, Pak? Guru ekonomi brondol ngarep. Iya. Kula tambah brondol ngarep niku sing pundi lho, Pak? Ayo dhuwur bathuk kuwi mesti mbobrol. Mergane anu jenenge memikirkan masa depan negara. Iya, ekonomi negara piye? Nek brondol kabeh kuwi pancen penyakiten. Mboten lho Pak, Pak Seno. Piye? Bawanipun menapa nggih? Bawane nyingkar nyingkur. Oh, nganu coping nggih Pak, niki nembe nganu napa? Kadose nate dipun kirimi Pak Lek Geter kala rumiyin. Heeh. Tak coping nggih Pak nggih. Iya, ya ora apa-apa. Anu bawa liyane maksude liyane nyingkar nyingkur. Iya. Lah iki mbiyen arep dadi sinden ya malah ketompo ning SD tadi. Ngenjeng-ngenjeng kula berangkat lho, Pak. Sakarepmu arep mlebu sakarepmu ora sakarepmu. Wong SD iki sudu tanggung aku kok. Aku kon bayar guru SD barang tenan dekor. Pak Seno. Piye? Ngenjeng kula dileh tenggen jenengan mawon. Dileh piye? SD-ne pindah tenggen jenengan. Maksude? Kula iki nganu plak saploke nganu nderek jenengan iku ngenjeng ajeng naik pangkat. Saka guru SD tadi? TK. Neng bener. Kowe tak benerke naik pangkat mergo guru paling angel dhewe guru TK. Mulang nggih kok saged ning opo, Pak? Lah iya wong mulang bocah kuwi ngajari nulis, ngajari maca, guru TK iki paling angel. Nek dosen iki malah gampang wong lulus SMA sudah pinter kok. Nah, iya. Ireng mboten jenengan, Pak. Magak men nek raga TK luwih larang niku ampun sambat, Mbah. Nah, dadi guru TK niku ngono, Pak. Kekebalannya harus kuat. Dableke kudu luwih kandel. Nah, iya sabar. Kudu sabar lan nrimo ing pantum. Iya. Catetane apa kuwi saka Mas Geter? Niki nggih nyingkar nyingkur niku. Oh, ayo wis ditembangke. Iya. Monggo. Nyingkar. Oh, dereng niku Pak berarti dereng dikirimi. Oh, lah setan. Sanes niku napa, Pak? Jebulane lali ni jam malang guyu lho, Mbah. Kene ku kenrotok malang guyu. Pak Seno. Cah petuk tenan. Lah sing tok delok ning HP iki mau apa? Toprak Cina. Lali janjine, Pak. Eh? Lali janjine. Ayo beda karo
Gubuk asmara kok ya. Nyingkar, nyingkur njaluk catatan Mbak anu kuwi. Ya, walo. Mbak Tatin. Lagi dadi aja Tatin, kowe dinai catatan utang kowe Tatin. Tatin ki nek kancane moncer ra gelem kok. Iya. Ya. Pun ketemu, Pak. Ya, wis kuwi. Kaya maca Ude 45 nggih, Mbak. Mangga. Nyingkar nyingkur. Ya. Wiwitane. Wiwitane nyingkar nyingkur. Mbok mbangane desek-desekan para lenggah iki mbok. Monggo to, mriko selo lho. Uwe iki seneng aneh-aneh. Ana lingser yen ke neno-neno lelampahan kang kawuri tresno tulus tresno tulus natyan nengku Pokasmoro. Ya. Mangga dipun aturaken, ya. Yen liwat aku kelingan. Ya. bar joget kok terus dingkluk. Wah, mendak niku mboten dingkluk, Pak. Mendak piye? Mendak niku ngeten iki, mayuk nek Jogjane. Omong sing manglung ndasmu kok. Lah, Pak, menapa mboten enten bedane niki kalih niki to, Pak? Lah, kowe iki sing manglung ora mendak, nek mendak ngono pancen gaya joget ki tek mendak. Lah, kowe iki oh, mboten niki ngimbangi gelungan mergi lek kan mungkin jempalik, Pak. Oh. Oh ya, ya wis ora apa-apa. Met sewu, Pak. Wis pancen ngeyel kok kowe iki. Padune ora apal kok. Enten coro. Ya.
apa? Sik, kita urus mau. Kowe kok dadi ngarep mau kok kleru iki piye? Napane sing kleru, Pak? Kleru wae wong kudune kowe iki nembang malah ming. Hae hae hae. Pak Seno kula menika ngono, Pak, kegawa kahanan. Kan kula wonten ning ajeng wapun matur, Pak Seno kula kok rada budheg nggih, Pak, ngoten niku to, Pak. Dadi kuping kula niku kesumpelan sisih, Pak. Oh, ambok sisih di coblos ngomen metu sumpele. Napa, Mbah? Yo. Wong gak nggih, Pak? Cet. Kuwi kok anu sik bathukmu iki ana apane iki? Pundi, Pak? Kuwi kok nyenil cilik kuwi? Niki. Tai lalat ya. Niki tai lalat. Oh, ambo iso nggon bathuk kaya tai kucing. Men ketok gedhe nemu. Pak Seno guru TK lho, Pak. Iya, iya, wis. Ampun macam-macam lho, Pak. Iya. Iya. Yo, bathuke nes, ya. Yeah.